nabluukum bima kuntum ta'malun. Walladzina amanu wa 'amilus sholihati lanudkhilannahum fis sholihin. Wa wassaynal insana lan paring wasiat ingsun, paring perintah penting ingsun. Wa wasaina lan paring perintah penting ingsun to paring wasiat ingsun al insana ing manusa sapa wae biwalidayhi kelawan wong tuwa lorone insan, wong tuwa loro sing lahirno atau wong tuwa lorone insan, tak paringi wasiat husnan kelawan nglakoni apik, husnan kelawan ben nglakoni apik utawa supaya nglakoni apik. Isoan tegese wasiat nda hasanen kang duweni sifat apik. Bi ayu birrohuma kelawan gambar rento ngapii, sing ngapii mboten sekedar gak nglarani. Bi ayu birro gambare araf yanto ngapii sapa insan huma ing alwalidaini. Wa in jahadaka lamun meksa sapa walidaka ka ing sira litusyrika supaya nglakoni syirik sira bi ing ingsun to bi klan ingsun nglakoni syirik ma kelawan perkara to ma tegese nglakoni perkara lesa kang ora ana iku laka gede sira bi lan ma po ilmun apa pengertian satu ilmu ma'rifatul ma'lum manane muwafaqatul waqi'i tegese sesuatu kang sesuai karo keadaan. Fala mafhumalah mongko ora ana mafhum iku maujud lahu kedue iki dawuh male salaka bihi ilmu. Fala tutik mongko aja taat sira subhanallah mongko aja nurut sira huma ing wong tuwa loro fil isyraki ing dalem napa nglakoni syirik, fil isyraki ing dalem nglakoni syirik. Ilaya kemarin ingsun marji hukum tibali sira kabeh fa ana hukum mongko crita ingsun kum sira kabeh dimaklan perkara kuntum kang ana sira kabeh utamalu nang lakoni sira kabeh fa ujazikum to fa ujaziakum mongko malah ingsun kum sira kabeh bihi lan mata malu. Waladina te wong akeh amaru kang padha iman sapa ladina wa amil lan lakoni sapa ladina sholihati ing boro-boro ngamal saleh. Lalu tekhilan nah wong sing iman lan nglakoni ngamal saleh iku lalu tekhilan nagum nyektine bakal nglebono ingsun gumeng alladzina amanu wa amilus sholihat alebono fi sholihin ing dalem kelompok wong sing saleh. Manane al-anbiya iki sing pira-pira nabi wal auliya lan pira-pira wali. Bi an nahsyurahum gambare araf yen to ngirik ingsun gumeng para sholihin ma'ahum sertane para anbiya lan auliya. Mau sertane anbiya lan auliya. Bon iki kula terangaken terus ngendikane ulama wong itu kudu ngapii wong tuwa. Ngapii niku fauqa adamil idza, di atas tidak menyakiti. Misalnya ke wong tuwa mboten nate sampean sadui ora tau mbok pisoi, tapi ora tau mbok kei dhuwit, berarti mau tidak menyakiti. Tapi tidak berbuat baik. Nah, berbuat baik itu artinya sudah melewati kelas tidak menyakiti plus berbuat baik. Selama ini sing sampean lakoni iku keliru mau gak ngelarani tok tapi nopo. Ora tau ngekeki dhuwit, mulane do melarat alhamdulillah niki muswan. Manjen santri iku kadang wong tuwa iku parah tenan. Dari alasane sibuk ngiyai kanthi rabirul waliden. Keliru niku dadi wong tuwa nomor 1. Kula niku mboten sombong, kula sering kandha supir kula kaya khusus sibuk gak usah pamit aku. Sampai kalau nanti isin ngajak tamu bercat lumo, sebelum mobil keluar ono, karena ada ono peraturan khusus ibu rasa pamit. Terus ngeten ya, orang larani, nak warai sampai carani jadi ijtihad, jadi mustahid, jadi nak latihan jadi mustahid itu ngapi, itu maknanya orang sekedar gak larani. Jadi misalnya sampai ratau misoi wong tua, ratau naboi, ratau apa, jadinya gak larani. Tapi nak orang kayak duit itu jadi keliru cara pengiran kudune. Napa? Ngekei. Ya pira-pira sak duwe kudu duwe, ora duwe kudu. Ya golek kudu entuk, golek iso ora ora golek kok ora entuk repot. Ya kudu kasil. Wong duwe sepeda motor wae nganti utang-utang kredit kok ben swarga ora gelem kredit. Sampeyan kepen duwe sepeda motor kan kredit itu tegang to. Tegang, sawulan golek dhuwit 200, 300 kredit sepeda motor. Mosok go kredit swarga.
300.000 wong tua ra kuat. Pancen gak minat swarga sampeyan. Dadi kudu dikredit, swarga kayak kudu napa? Dikredit. Sama tak ceritani ya tentang birrul walidain wali birrul walidain sing masyhur niku Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu menangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih jan menangi. Manane menangi sak periode. Nggih menangi manane sak periode. Kanjeng Nabi ku cek sugeng, kabeh tangga-tanggane niku sampun ngaji teng Kanjeng Nabi. Nggih do iman. Uwais Al-Qarni itu nangis kepengin iso sowan Nabi, gak iso sowan. Mergo gadah ibu niku lumpuh cerewet. Jadi kena penebus warga kudu ibu itu syaratnya cerewet. Lah yo ngape sowan Nabi ku ora oleh gara-gara pengurusi dene kena sowan Nabi sing ngejak aku. Sopo nak ning ndi yo gendho. Mulane kula nu termasuk kiai nek ana santri boyong sing ngongkon wong tuane langsung kula oleh perkarane sowan Nabi dibanding wong tuwa. Uwais Al-Qarni ora iso sowan Nabi. Perkarane anggere sowan niku ora oleh mbek ibu. Nabi lho mboten trimo kiai. Sinten? Ora trimo Nabi Musa, Nabi paling apik. Abdul apa? Anbiya. Ora oleh mbek ibu. Dituruti yo. Walhasil sampai ibuke kapundhut, Nabi nggih kapundhut. Niku Nabi sempat ngendikan, "Ya Umar, khairul qurun Uwais Al-Qarni." Api-apike angkatan sawise aku iku wong sing jenenge Uwais napa? Al-Qarni. Nek ketemu kudu kowe njaluk donga fal yastaghfir lakum. Kudu Uwais iku gelem njalukno sepura kanggo kowe. Cirinya gimana ya Rasulullah? Dia rajulun min qarnin. Dia lelaki dari Qarn. Pertama itu rajulun min muradin summa min qarnin. Nanti pindah-pindah teng kampung Murad terus pindah kampung Qarn. Terus alamatnya itu dia nate dia penyakit baros penyakit nopo kados panu putih terus ilang mau diadirham kecuali mau ono wiling-wilingan mau diadirham terus ini sak duit koin 500-an gitu. Kena ketemu fa'akrihu minnis salam aku salamku sampai nodene terus kowe kudu fal yastaghfir lakum jaluk sepuro kanggo dene kanggo kowe kabeh. Walhasil era Abu Bakar enggak, karena memang yang diwasiati Umar. Era Umar tiap ono rombongan sowan mesti ditakoi. Hal fikum min qarnin, apa diantara kalian ada orang Qarn? Berkali-kali enggak. Suatu saat ketemu tanggane Uwais. Apa ada orang di kampung kamu namanya Uwais? Namanya Uwais, sifatnya begini-begini wadah. Rajulun la yubaru bihi. Yaqulu na innahu majnun. Ya ono wong jenenge Uwais, tapi kata tetangga-tangga dhekne wong edan ya. Wong edan iki mergo. Lane kepen dadi wali dan sik sampeyan. Daftar edan sik urutan. Tapi majrun fillah ora edan perkara BPKB ini stres iki. Dia baca wonten hadis uskuru wa hatta yaqulu napa innahu majnun. Kowe ku ilingo pengiran nganti wong komentari kowe napa. Nah, asli rasa napa. Wes napa? Edan ora kudu edan sing teng dalan-dalan niku cek pinter. Karena rata-rata milih ning pasar kok banyak makan cek pinter. Edan itu orang ulama ora ngono, misale ngeten nggih. Taman naita antam si faqihan munadzira fi ghairi ana in wal sununu fununu. Edan iku kowe kepengin alim tapi ra sinau. Iku ya edan. Kepengin wali tapi ora tirakat. Dan kepengin alim tapi ra ikhtiar ngene kok. Edan. Dadi edan wal sununu fununu edan maceme akeh. Iki formulire kata tinggal sampean milih sing jenis-jenis. Jenenge edan niku napa? Kata, buatan senteng dalan-dalan tok, buatan wonten majnun laila, wonten majnun fillah macam-macam. Walhasil akhirnya suatu saat Umar itu ketemu, nih rumah lagi. Umar itu ketemu Uwais Al-Qarni dimintai istighfar, dia tidak mau karena dia nganggap Umar itu orang terbaik. Akhirnya Umar nganggo kartu truk nih, aku sing ngongkon Kanjeng Nabi, terus gelem donga, terus ya sudah seperti itu. Umar ingin setiap tahun musim haji ketemu. Jair Uwais Al-Qarni, saya kalau ketemu orang itu mengalami wahsyah, mengalami gangguan asing, sehingga ini pertemuan terakhir, pertama dan terakhir, pun sebetulnya nanti ketemu.
Terus suatu saat ada orang tabiin wali jenenge Haram. Haram nggih edan kepengin ketemu sinten Uwais. Pokoke aku bahasane pasti bahasane riwayat ya. Wong ku nak kepengin banget cara wong Jawa edan ketemu iki. Manane kepengin banget itu cara wong Jawa darane apa? Edan ketemu iki. Cara wong Arab ya wonten terjadi Majnun Laila. Bon walhasil akhirnya ketemu teng Irak, teng Furat. Niku tiang ganteng bermata biru terus ketika ketemu terus Haram niku jare sinten Uwais Al-Qarni anta Haram bin Hayyan. Iku Haram bin Hayyan. Naam. Terus kaget Haram. Kok jenengan ngertos nama kula? Kok Anda tahu nama saya? Ngendikane Uwais ta'rifu ruhi ruhak. Rohku kenal roh. Jadi aku roh kowe. Fa innal arwah junudun mujannada, fama ta'arufa minha ikhtalafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Roh itu satu pasukan sing saling melengkapi. Nak pancen ditakdir sejenis, dia kenal. Nak ora sejenis dia mboten napa? Kenal. Terus Haram niku mau ngajak salaman ke beliau, tapi masyhur semua riwayat sepakat fa'aba ayyusahifani. Uwais menolak diajak apa? Salam. Makanya saya berkali-kali ngendikan salaman itu sunnat. Ijma'nya ulama salaman itu sunnat. Tapi kamu jangan menganggap orang baik itu kurangnya yang mau diajak salaman. Uwais Al-Qarni itu diajak salaman enggak mau. Saya berkali-kali ngendikan tidak semua ulama itu tetap. Kalau salaman gak sering, semua ulama salaman kadang nggak maunya itu bukan karena sambung yang tadi ya, mau kalau terang nabi sore. Zillatan ditabek wa fitnatan lil matu. Engkau kowe kadung ino nyucuk, sing mbok cucuk nak ora tepak dadi ujub sombong. Dadi kowe kadung ino nggon biluk nyucuk, sing mbok cucuk nak atine urung bersih dadi nopo? Dadi nopo? Sombong. Mulane dari Dewi Abdul bin Mas'ud kan ada di toko itu biasa ya. Kok nopo zillatan ditabek wa fitnatan lil matu. Sing anut ino, sing dinut rawan kena penyakit apa? Ujub. Ya sombong macam-macam. Itu diantara mazhab yang juga dilakukan oleh Al-Qarni. Makanya beliau menolak salaman. Tapi jangan kira selalu begitu ya, ada juga. Gak ada ulama yang melakukan itu selalu. Mesti kadang-kadang, kadang mau, kadang tidak. Mohon kalau terus ceritanya. Kemudian Haram bin Hayyan minta diwasiati beliau macam-macam. Nah wasiatnya beliau itu lucu. Dekne seneng dewean tapi wasiatnya alaikum bil jamaah. Kena aku pengen selamat, iku kudu kumpul wong akeh. Nggih, aku pengen selamat, kudu kumpul. Ini uniknya sinten Uwais Al-Qarni. Dia menolak kumpul orang, tapi wasiatnya supaya kita kumpul. Karena tadi, ini ruang ulama itu punya sisi, kayak Uwais Al-Qarni tentu Sayyidul Ulama, punya sisi dua, serentak. Dia kalau kumpul orang pasti banyak wahsyat, banyak asing, banyak macam-macam. Nah, kumpul wong repot. Wong ora kurang ajar tenan. Misalnya si A terkenal wali, mestinya jadi wali para pangeran. Nah, para pangeran orientasinya akhirat. Kok sing sowan opo? Njaluk donga sugih. Lha lucu terkenal no meyakini si A itu wali bareng sowan kok njuk sugih, njuk dadi bupati. Padahal maknane wali ku wong para pangeran urusan akhirat, tapi jalukane njuk itu. Jadi lucu menurut saya ya gendeng tenan. Ana wong gandakno dhuwit artine butuh dhuwit. Lho kok dikeki dhuwit? Wong nanti kepen gandakno dhuwit ora terus dhuwit malah bokek ya beneran. Mulane Abu Yazid Al-Bustami tau disowani wong dikeki dhuwit cara mriki 1 juta. Ya Abu Yazid ini tak kasih uang 1 juta. Tujuan mau apa, Cung? Nah badhe sedekah kiye terus arep kula ben tambah kathah. Kowe kepen tambah akeh kok mbok kurangi empek nah. Jadi mau kepen tambah akeh iki kok kalong empek nah. Kok mangkel ya. Mergo tinggo sarana napa penggandaan napa. Wah. Cuma itu kan lewat modus akhirat. Nah kalau Dimas Kanjeng kan modus ya modus wahyu. Sehingga ya fatwa beliau gitu, alaikum bil jamaah. Mulane Uwais Al-Qarni itu legenda tenan. Dia nggak pernah punya makanan, nggak pernah punya baju kecuali yang dipakai. Alasannya kalau lebih nanti takut dihisab. Terus yang nggak bisa ditiru lagi dia ini orang tahu Jumatan.
Mergo ora tau ndek pakaian sing cukup nggo nutupi aurat. Dadi cara madzhab dene. Pakaian sing ora kena hisab sing pas nggo nutupi aurat. Luwe ayane iku hisab. Dek ini nek misale dalu mangan, ya kudu entek segane. Nek ora disedekahno. Mergo nak luweh ana hisabe. Wis ngono, wani gitu. Oh, ora mulane ora usah dadi wali, abot dadi wali. Nah, sebetulnya di formulir wali itu jauh ono pendaftaran nih. Itu wali kan ono aktop, anjab. Ono wali paling gampang wali atfal. Malahnya nih gue manakib waya anjab, waya aktop, waya terus waya atfal. Atfal itu wali nopo kecil. Atfal itu jamaah nopo tiflun. Kecil artinya kok cacilik dolan mulai mangan, berdolan mulai mangan. Pokoknya dunia ora dipikir, kok ora ono sing mikir. Kok cacilik dolan terus mulai sore mangan, dolan jajan mangan. Wis pokoke dunya ora usah dipikir, wis ana sing ngatur iku santai. Iku jenenge wali napa? Tapi kowe daftar iku malah ra masuk. Wong cacilik kok seneng rondo. Jadi ya enggak mungkin juga. Mereka daftare wali atfal. Bukan ya aneh. Cacilik iku ora duwe napa? Syahwat ade nafsu. Terus kowe wali apa? Aktor ku patoke bumi abot kan anjab ulama, wali cerdas iku wali ulama. Atfal oleh saya naik dewi tapi syaratnya mau orang oleh seneng nopo. Jadi macam-macam. Lawas Al-Qarni kelasnya menwali kutub patok ibu karena tadi dia itu saking takutnya bisa. Tapi itu punya efek beliau tidak bisa jumatan karena nggak punya pakaian yang pantas. Makanya nggak bisa ditiru secara syariat. Saya ulang lagi beliau dalam konteks tertentu itu nggak bisa ditiru secara nopo. Tapi itu biasa dalam khazanah ilmu kewalian itu ada perilaku tertentu yang harus diakui benar, tapi secara konteks syariat nggak bisa di. Yaitu yang digambarkan Nabi Musa dan Nabi Khidir. Nabi Khidir itu ada orang yang potensi kafir besarnya, cilik dipateni, timbang gede kafir atau mati mulai cilik. Tapi pertanyaan secara syariat Nabi Khidir kan ngerti catatannya nanti ini calon mati kafir. Lagi apa roh catatannya ada? Kan nggak mungkin kita ikut itu. Makanya dari Habib Salim Asy'atiri ketika ngarang kitab tafsir sekarang kan baru beredar kitab beliau mengatakan Nabi Musa itu luwih afdol dibanding Nabi Khidir. Karena Nabi Musa tukang protes, orang protes dia rapati Nabi sing afdol. Kenapa? Normalnya setiap Nabi syariat kalau ada kemungkaran saat itu juga harus protes. Li'annahu la yasbiru ala mungkarin ro'ahu. Saya ulang lagi. Li'annahu la yasbiru ala mungkarin ro'ahu. Makanya ini kan problem kita ya. Ini kerungono tenang ya. Awas kena keliru. Kalau balik malah ya. Tradisi santri di Indonesia atau penggemar wali di Indonesia, wali itu kan punya tempat khusus, bahkan diyakini di atas ulama. Padahal dulu tradisinya ulama itu diyakini di atas wali. Sampai Imam Syafi'i ngendikan nak ulama Isra wali ning dunya ora ono wali. Masyhur udah ngendikan nak ulama mesti wali, nak wali ora mesti ulama. Wali itu modal sabar seperti wali. Nah, ulama kan udah ngalim, ruwet kenapa? Ruwet. Ada apal alfiyah, apal waswae ruwet. Wali ke sabar ngalor ngidul untuk jadam nak tepak langsung yakin ke wali. Nak ora tepak darane wong edan kan pilihannya mau rodok kan. Nah ini rumah tenang ya. Andaikan para ini kata beliau, andaikan para pembaca tentang Nabi Khidir dan Nabi Musa, kok dia orang faqih dan dia pakai konstitusi konon fakih, maka akan mengidolakan Nabi Musa, yaitu adamus sobri li annahu la yasbiru an mungkarin ro'a. Kalau kalian malih, misalnya kita ngaji fakih, hukumnya roh barang mungkar piye, siji ngingkari, fal yughayyiruhu biyadi, fa illam yastati fa bilisani, fa illam yastati fa bi qalbi, wa dzalika ataful iman. Pertama roh barang mungkar reaksi kita satu harus ingkar. Kalau punya otoritas bisa bikin perda perpu anti maksiat. Kalau tidak bisa ngandani. Kalau tidak bisa kamu ingkar bil. Artinya kalau ada mungkar wajib kamu mereaksi dengan cara menentang. Pokoknya mereaksi lah. Dengan Nabi Khidir cara zahir mungkar dan Nabi Musa langsung mereaksi, maka Nabi Musa poinnya baik karena dia mereaksi barang. Tapi ngomong maca kitab ora ngono carane maca wis ngidolakno wali sik dadi Nabi Musa piye to kandhane kon sabar kok gak sabar goblokmu lho wong maksiat kok di
sabar. Paham kan? Paham kan lagi paham Rukin? Mau disini tahu keliru mesti itu. Paham? Lah yo wong roh maksiat kok di apike yo ora sabar. Mulanya justru itu Nabi Musa punya kelas yang baik, li annahu la yasbiru amungkarin, ro'au dia tidak sabar melihat mungkar yang dia lihat, maka dia langsung pro. Justru itu namanya baik, skornya baik, karena nggak menyabari kemungkaran yang bisa dilihat. Mulanya wae kula mun janji panjenengan insyaallah wae nek cek urip kula mulang tafsir tak selingi fikih. Mergo fikih ngitungnya eksak kan. Eksak itu ya eksak itu detail per detik per menit. Misalnya ngeten iki. Rumono kene awas nak salah neraka. Zaid tekon Ruhin, Pak Zaid itu kafir. Zaid itu kafir tekon Ruhin. Pak Kiai Ruhin kula badhe Islam. Terus Ruhin mendingan, dia benar Ruhin kula sugih teh. Kula damel teh. Ruhin gawe teh sehari 10 menit. Ya pinten? 10 menit. Setelah nyebut inara baru ditalkin syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Itu kalau menurut fikih yang ekstrim, Ruhin itu jadi murtad. Ruhin sing goblok itu jadi murtad. Kenapa? Karena dia membiarkan kekafiran berjalan 10 menit yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Berarti dia ikut bertanggung jawab terhadap perpanjangan kekafiran 10 menit yang dia bisa menghilangkan saat itu juga, enggak saat itu juga. Coba bayangkan misalnya pas Ruhin gawe kopi terus wong iku mati. Mati ini jenis kafir atau Islam? Kafir. Sing salah loh. Ruhin. Oh, mulai beri salah Ruhin bater. Iku wong kasut Ruhin. Sampai cari di bab murtad, termasuk murtad adalah orang yang mau masuk Islam, kemudian si kiainya menyuruh mandi dulu atau ngopi dulu, karena membiarkan kekafiran ada yang bisa dihilangkan saat itu juga. Ini saya pakai ekstrim, saya ulang lagi yang ekstrim. Iwa ibaratnya padahal kamu kadang niatnya apa? Nunggu kondisi ideal. Pantau pasete tamu disuguhi sih. Mereka nak dicontohnya, aku mesti kita goblok. Misalnya niatan. Ono kecelakaan yang jalan, misalnya Rukin namanya katoan cekak serokokan ngalor gitu ning ratan. Bariku ono wong kecelakaan, kecemplung kali atau kecelakaan ning ratan. Terus ke bareng buat dulu tak kelampinan sih. Napa? Roh kecelakaan kejut-kejut jadi tak kelampinan sih, toto sih nganggo kelambi. Utawa ana wong kelintir Rukin toto sih. Ya sedang mati. Jika dalam kecelakaan fisik saja kita harus langsung tanpa memperdulikan kondisi ideal, terus saja Rukin katokan cekak nulung wong kan gak ideal, mungkin gak sopan. Tapi kalau dalam keadaan darurat terus sampean wajib langsung mau ngenteni kelampinan sih. Langsung. Karena emergensi. Apalagi ini dosa kafir yang kalau berlangsung bisa neraka selawase. Paham ya? Paham ya maksud? Sebab itu dalam aturan fikih yang ekstrim, sekali ada orang minta masuk Islam, kamu saat itu juga berdiri warai atau wis nunggu rasa kadare. Pun Pak kalau warai, baru warai lagi kayak notai, baru warai lagi konadus. Pokoknya harus saat itu juga. Makanya kalau suwon kangkang sing ngaji kalau teng mriki nek ana kafir masuk Islam, masuk ketemu nang Malioboro ya syahadat nang Malioboro. Paham ya? Ketemu nang Sarkem wis syahadat nang Sarkem saat itu juga. Nggih. Saat itu soal kok ana prosesi nanti di masjid disaksikan orang banyak itu prosesinya, tapi penghilangan kafir harus saat itu juga. Kadang-kadang wong salah paham nyongkone proses syahadatnya ngenteni ning masjid atau itu keliru kan, itu mau prosesi. Kabeh ulama sepakat pengislamannya harus saat itu juga. Paham ya? Soal nanti ada prosesi ingin disaksikan orang banyak, ini monggo itu nggak masalah. Tapi harus saat itu. Begitu juga menyangkut kawin kumpul kebo, ya harus saat itu juga. Misalnya wonten tiyang biasa kujian ngalor itu, biasa kumpul kebo itu pengen tobat. Jam loro teko ning Ruhin, sak waline teko, Pak Ruhin kula kepengin anak kula jenengan kawin nang ngeten. Bukan kudu jawab nggih sakniki. Mboten kula dereng siap-siap, dereng ada duit seminggu malih mboten tegas sakniki. Karena kalau enggak dikawinno saiki kok bengi kumpul kebo. Bengine kelon cek kumpul kebo. Kowe cek tanggung jawab wong kowe iso ngilangno kumpul kebo iku lewat menikahkan saat itu juga. Lah soal dekne nentang kula nate ngalami, tapi niki dereng siap Gus kula ngundang dulur-dulur seminggu malih. Iku urusane jenengan pokoke kawin saiki. Iku urusan prosesi kok. Ya mon, nurut Gus.
Ya kudu nurut. Karena tadi, saiki misalnya jam 0 itu mbok kawekno, kok bengi kelem nikah kan? Nikah sahih kan? Halal. Tapi nak saya kira mbok kawekno seminggu kas, kan biasa kelon-kelon meneh. Berarti seminggu kowe melok bertanggung jawab. Parah kan loro to ben ra melok kelon. Tanggung jawab. Mergo kowe dikai kesempatan pangeran menghilangkan kemaksiatan tadi, tapi kamu tidak melakukan. Mana fokus saya ekstrim nganggo eksak sampai seperti itu, sampai se-ekstrim itu. Dan kita harus percaya itu, memang masuk akal kan? Ya mau analoginya kayak uang kecelakaan, uang apa yang kentir banjir atau kecelakaan yang jalan. Kalau kamu menolong nunggu kondisi ideal, apa saat itu juga kamu tolong? Nah misalnya kelambi Rugen pas belajar orang kecelakaan, harus noto kelambi C, kausan C, terus amit C, amit gitu. Saya umam kebakaran, mau so etika dijogo. Ngapunten Kang Mustafa, badhe nyuwun tulung, nganggur boten. Apa? Iki kamutan nggih ganggu. Kalau kebakaran itu senak mati kabeh ta omahmu. Ya kudu ae elek iki omah kobong, terus kudu langsung. Ya itu makanya ada kondisi sing ning fikih disebut wujuban fauriyan, wajib yang secara langsung. Lan kula suwun nggih Kang sinten mawon sing ngaji kula, nek ana wong murtad utawa kafir masuk Islam ingin ditalkin syahadat, kok ning sarkem ya saat itu juga. Ning mal yo guru yo saat itu juga. Paham ya? Wis bahasa Indonesia lah, pokoknya saat itu juga. Kok soal etika prosesi gak apa-apa di masjid. Gak apa-apa nanti mandi. Pokoknya saat itu. Soalnya orang iso bahasa Arab ya. Sampeyan saged basa napa? Basa Jawa nggih pun. Mun yakin dia pangeran sitok, nggih mun boten tiga malih nggih setunggal nggih. Pun nabine jenengan pun boten dewa niki nggih Muhammad nggih saking pun nggih pun wis Islam wis. Ora kudu bahasa Arab, boten kudu apa? Bahasa Arab. Biasanya kiai-kiai kok bahasa Arab pun niku kula niku kiai pun. Kula niku kiai napa? Ya. Nah itu memang seperti itu, makanya ngaji ya, pentingnya ngaji. Sama dulu tentang kitab Bajuri, tentang kitab Sulam Taufik. Tapi saya sendiri secara pribadi gak berpendapat kiainya tadi ikut murtad, karena wong kiai kok tersangka, pokoknya salah, rasa arani murtad, pokoknya apa? Salah. Yang tidak melakukan fauran itu salah besar. Tapi rasa bu arani apa? Murtad. Karena nggak mesti kejadiannya se-ekstrim yang saya bayangkan. Kecuali kejadiannya ekstrim tadi. Kowe gak noteh, jebule wong kafir iku mati wana iku perkara tenan. Oh perkara tenan kan? Iya toh kan, misalnya ana wong kecelakaan kejet-kejet ning ratan. Umpama mbok tulung langsung iku selamat. Jebule kowe ngenteni kelambenan, pas ana truk liwat, wer langsung. Mestinya umpama langsung mbok tulung mbok kira kan gak diplindes truk. Gara-gara kayak kelambenan sih ana truk liwat. Wer protes. Mesti pengen ngalah ini saking goblok iki gendut. Wong nak gendut tuh tekil. Jadi tekil lambat kena berat badan. Nah bodoh saiki wong iku pas ngopi terus mati, mbok gekno kopi terus mati. Umpama langsung mbok syahadat matine muslim tak kafir? Muslim. Gara-gara terlambat mati ini kafir. Berarti sebab kafire sapa? Kiai sing berat badan sing gak iso mikir mah. Lah yo melane kudu ngaji, melane tengene kitab takrib, teng kitab Sulam Safina. Termasuk dosa besar adalah seorang muslim yang dimintai mentalkin syahadat, kemudian dia bilang mandi dulu atau minum dulu, karena berarti ikut memperpanjang kekafiran yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Waduh, ono wong biasa kumpul kebo, kamu bisa menegakkan saat itu juga. Apalagi yang minta walinya kan nggak ada problem, paham ya? Kowe nunggu mau alasannya kumpul-kumpul duit, nunggu-nunggu dulu. Gak penting kita ngilangkan status haram menjadi status halal. Soal prosesi yang engkau sini paten apa proses. Tapi kalau nu teng daerah Pantura gitu, kalau banyak kata tiang alim, jadi benar. Kalau berkali-kali wonten tiang wonten gitu. Seminggu malam Gus Dur dari tidur, saiki ya. Nah, takok kelio jawabannya saiki. Jadi enaknya itu jadi konsensus bersama untuk seperti itu. Karena wong alim cek akeh. Nah, wong alim ra akeh yo kene kok rugen-rugen. Nggih santune dhuwit monggo. Seminggu meneh bengi kelon meneh, bengi kelon. 8 hari kumpul kebo di bawah tanggung jawab Syekh Ruhin. Wah, rokok ngene. Wis ra ngeloni ora rasane. Jadi kudu langsung lehen kawin
Ya saat itu juga swalide saya nang no. Sekseni sono liwat terus. Sisi loro kene-kene. Hari itu prosesi gak masalah dulu diomongi niki nekam pun kemarin jam sekian tengisor nopo rambutane rogen dan sesile tiang liwat kedua temeriku terang terus. Jadi kehebatnya ulama gitu. Jadi mereka mengarang kitab-kitab sing jenenge wajib faurian, apa wajib faurian. Ini penting kula aturaken aja sampai agama ini ditunda-tunda. Ya agama ini ditunda-tunda. Maka ada kemungkinan terjadi ekstrim tadi kayak orang kecelakaan, kejet-kejet, kayak kabinan sih lagi buat tulung, sebelum truk liwat, pelepas mati. Padahal mau singkirno, kemungkinannya selamat. Karena kejet-kejet orang ganti mati misalnya. Gara-gara ketabrak truk meneng mati. Sama, andaikan tadi tidak ngopi dulu, kemungkinan dia sudah baca syahadat. Mulai ngaji, mulai kalau suwun, nanti cita-cita lah. Dia anak sebenarnya alim fikih. Dia bukan kudu salim kula kan dulu bapak itu, tapi jelas dilatih. Karena sebenarnya serana ngalim fikih rusak dunia. Saat ini kata tokoh besar tapi tidak alim fikih, dia populer tapi tidak alim fikih. Nak fatwa itu ngelantur. Dia punya kecakapan mimpin mengumpulkan orang, tapi kecakapan fikihnya nol besar, sehingga fatwanya itu ngelantur. Kita yang jadi ahli fikih jadi bingung. Hanya ada orang ingin masuk Islam, kita silahkan diberi waktu dulu supaya Islamnya lewat berpikiran yang benar. Tidak bisa. Orang ingin Islam dan memberi kesempatan kita mengislamkan, kita harus melakukan secara fauron, harus secara langsung. Karena bisa saja setiap saat dia mati. Kalau mati sebelum talqin bisyahadah berarti mati kafir. Setelah ditalqin mati muslim. Dan kita kadang terlibat karena yang dimintai kita. Paham ya? Yang dimintai kita. Harus langsung. Dia apa harus langsung. Eleng-eleng. Cuma kula tidak sependapat dengan fatwa fikih yang mengatakan kiainya tadi dihukumi murtad karena ikut membiarkan proses kemurtadan 10 menit. Nah, itu kalau rada cocok. Mbok ora usah darani murtad, darani kiai goblok ta kiai nganggur ta. Ora tepat. Pokoke aja sampai darani napa? Murtad itu ekstremen lah. Kalau itu ekstremen saya tidak sependapat. Tapi kita harus percaya sama teori ilmu tadi. Nah, perasaan Uwais Al-Qarni ini ngoten, nyawa itu datang setiap saat. Ya makanya dia harus jangan punya sesuatu yang kena hisab. Karena kalau suwon kangkang sing ditakdir sugih, santri kula mriki sing ditakdir sugih. Kok yakin dunya wae pangeran. Ora usah pokoke wong langsung, kowe kadang sudon mbek sing mbok kei. Wis biasanya tetap kuasai kowe, tapi semua orientasinya ilallah wa fillah walil. Ya ini fatwa kula tenan. Dieling-eling ya, Uwais Al-Qarni niku demi bekti teng ibuke nganti ra sempat sowan Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi jek sugih. Tapi Kanjeng Nabi malah ngomentari utawa dawuhno nak Uwais Al-Qarni niku api-api dia. Padahal ora sowan beliau. Tapi nglakoni perintah beliau rupane wabil walidaini niku ihsan. Ini pelajaran bagi kita-kita orang modern. Kadang sing penting ku seneng kiai, ku sing penting golek rai ngarepe kiai. Jadi perintah rapati dilakoni tapi men sowan. Manu masuk kiai ra seneng disowani yo gara-gara ngono iku. Kadang sowan kiai golek ra ido. Perintah kiai karakter filosofi kiai ini ra dilakoni tapi semangatnya men apa? Sowan. Ini pelajaran Uwais Al-Qarni. Dekne ra sowan Nabi tapi filosofi ajaran Nabi Birrul Walidain dilakoni. Paham ya? Timbang sowan Kanjeng Nabi tapi malah ora birrul. Ini pelajaran bagi kita. Jadi sementing urutan pertama yang ngelakoni perintah api kiai, ora kok sowan kiai, sowan nomor loro telu sak. Mane masyhur ana sahabat, ya Rasulullah saya ingin jihad derekno jenengan. Jawab Nabi apa? Alaka walidani, apa kamu masih punya kedua orang tua? Qala na'am, iya masih ya Rasulullah. Qal fa fihi ma fajahid. Kalau gitu kamu enggak usah ikut perang, cukup birrul apa? Ini Nabi, Rasulullah itu afdolul khalqi itu saja bisa mewajibkan, menggugurkan wajibnya jihad karena birrul walidain. Kalau kita mau menggugurkan kewajiban birrul walidain mau krono demo tidak bisa. Wong sing jihad nderekno Nabi wae saged gugur mergo nak orang tua butuh kita baik. Tapi tema-tema yang tadi saya kira menarik. Mergo sampeyan wis rapati seneng wong tua, kadang anggap wong tua wis problem. Lho kula nate lho ditangkleti tiyang ngeten. Ya wong zaman akhir yen parah tenan wis. Diarani
Darani goblok ya goblok, darani laknat ya laknat, tapi piye iku ya mate nabi berbudi sepuro. Dia itu punya orang tua lumpuh itu sudah 7 tahun. Walhasil orang tuanya akhirnya mati. Mati terus sawan kula Gus ibu kula pun mati, Gus kula ge muntak kata. Nek kata apa? Di rumah Gus lumpuh macam-macam kula rumah muntak. Terus piye? Ya men duit kula ge terus kata. Terus piye? Nggih ngoten. Jenengan takok terus piye terus? Lha terus piye terus maksudnya perasaan terus piye? Nggih ngoten. Padahal arti kula terang. Kowe iku lan kapitalis iki. Rumah ibu 7 tahun berarti entek akeh. Berarti kayak kapitalis. Iku sing mbok hitung mau entek akeh. Mestine ke bangga. Gus alhamdulillah kula ngurmat ibu ras dina rong dina tapi 7 tahun kan keren. Kowe susah ya opo sih dadi wong waras bangga ngamalem ngurmat ibu 7 tahun. Ora kok mbokmu ngrogoti dhuwitmu 7 tahun. Akhirnya nangis terlambat aku serah terlari nangis kok ngenteni diwarai mestinya nak kowe iku wong akhirat, seneng ngapi wong tua kan apik. Durasine tambah panjang, tambah. Apa sih susahnya kita pakai bahasa agama? Wong tua loro 7 tahun, berarti kayak ngamal soleh 7 tahun. Berarti kayak birrul walidain tambah lama kan tambah. Tapi kita ini kapitalistik, yaitu tadi kita yang kita lihat hanya sisi 7 tahun berarti ngentekno. Ayo parah. Nah, ngentekno duit ra wong tuwa, tok masuk kowe sehat ngentekno duit. Lah kene rokok ngalung itu dengak-dengak kok ora ngentekno duit. Kowe sumpek sithik marung, sumpek sithik macam-macam. Mau ora ngentekno duit. Soal ngentekno duit aku diwong loro, wong waras malah doyan. Mbok wong sing waras sithik iki biasa ae. Akhirnya jenazah ini pas kula lepas kula matur ngoten, kula suwun niki amun diistilahno keluargane mun rumat lami nggih. Kula tulung istilahnya dirubah, mpun ngamal lami. Karena salah istilah ini menjadi model perilaku masyarakat. Nanti kalau semua orang istilahkan entek akeh berarti masyarakat nak ngurmat ibu di istilah entek. Tapi kalau kita merubah dengan istilah ngamal akeh, prestasi akeh, maka cara pandang akan beda. Karena awal kesalahan adalah kesalahan apa istilah. Kaya ngendikane Imam Ghazali nganti ana wong takabur mergo ngrasa umure tambah. Aku sing tuwa kudu dihormati sing enom. Wong aku luwih tuwa timbang sing enom. Dari Imam Ghazali ku wong goblok sing bener ngene. Umurku wis kalong akeh meh mati. Kowe salah pantes umurmu kalong akeh. Aku wis kalong. Kalau saja kok rugen wis kalong piro ben. 50 kan? 50 misalnya swidak kan karek 10 tahun. Memenangi khatam tafsir ora. Sementara cah cilik nak umure 7 tahun saiki lagi kalong 10 tahun. Mestinya kita sing ngurmat cah cilik, so umur lagi kalong sithik aku kalong. Tetapi kita istilahnya umur kita tambah. Mestinya istilah sing bener wa umri naqisun fi kulli yamin, umur kita ini berkurang setiap hari. Karena kalau kita misalnya jatahnya 60, kita sudah 50 berarti sudah kurang 50 tinggal 10. Saya tak takok, umur swidak belakoni 50 itu kalong apa tambah? Kalong. Tapi sampean semua istilahkan apa? Tambah. Lah ngono kok ora tambah rusak lho itu. Nah istilah ulama dhisik ku umri uti umur ingsun iku naqisun iku kurang fi kulli yaumin. Ing dalem saben-saben dina. La wadzam bi uti dosa ingsun zaidun fi kulli dadi wa umri napa wa umri naqisun fi kulli yaumin wa dzambi zaidun. Umurku kalong padahal dosaku tambah. Nah saiki wong gak ben istilah iku umure iku tambah pohon di swidak dikurangi 50 loh. Tapi kalau lagi nanti bantah mbek santri. Tapi kan ora lucu, Bos. Misalnya kelahiran 2000 terus saiki umur 2005 tak kok. Umur saiki tambah piro? Kurang 5 tahun. Ya ono sing bantah yo ono. Ya sing bantah yo goblok tapi ya piye. Ya saiki sing bener ya wis lah sarani tambah lah tapi keyakinan menapa kurang, pantas-pantasnya melok-melok goblok, semuanya tambah, tapi hatimu pinter, maknanya apa? Maknanya apa? Riyen ini wonten periode, kata saya Riyen sing alim-alim itu, disini kok penak gitu. Nuwun sewu wonten tiyang sing ditetir lumpuh, ditiliki kanca-kancane, Masya Allah jenengan kok lumpuh ngene. Kancane nangis dekne guyu, aku kok tangisi piye? Baru kaya lumpuh saiki ora iso maksiat, ora iso kelayapan lho dangdut. Disini wong penak. Baru kayak lumba orang sudah dulu nopo dangdut masih. Di saya wong penak.
Dadi lara iki wis dijawab enteng. Saiki ora iya cuk lara ora iso apa, ora iso golek dhuwit. Bojomu mak ngamus ngono terus bahasane. Bojone ya padha dene cara pandang ya ngono. Mestine ku nek slumpuh bojone alhamdulillah gak iso wayoan, gak iso golek demenan kapok. Wes sekali-kali dilihat sisi apa? Baik positifnya, baiknya boleh pokoknya serasa kelayaban, wah. Di saya kok kayak gampang ya, jadi ulama, jadi wali. Saya ini daftar uji angin nih. Zaman itu kacau. Dieling-eling yang mau sing pulau eling-eling fatwa oke. Pokoknya nak ono barang apik, terutama paling peka dalam hidup ini iman be tauhid. Kabeh kudu dilakoni fauron. Eling-eling kabeh kudu dilakoni fauron. Jadi misalnya sampean teng kampus, ono konco non muslim terus kepengen minta diajari Islam, ajari saat itu juga. Terutama yang kalimat tauhid. Misalnya, mas saya ingin Islam, cobalah saya diajari Islam. Harus kamu ajari saat itu juga. Ya yang paling gampang, misalnya kalau isanya Indonesia, dengan bahasa apa? Nanti kalau ada komunis seminggu lagi, kapan-kapan, kalau sudah sempat. Kok dia mati di masa itu, kamu harus ikut tanggung jawab. Bagaimanapun, gara-gara mati kafir ini Anda tidak menyelesaikan tugas Anda sebagai orang yang berkesempatan menghilangkan kekafiran. Paham geleng-geleng, pokoknya kudu napa fauron, kudu napa fauron. Mohon kula terusaken. Wa minan nasilan iku setengah saking manusa manute wong yaqulu kang ngucap sapa man aman nabillah. Aman na iman kita billahi lan Allah. Sebagian manusa iku komentare sing ngomongé aman nabillah aku iman kelan Allah, tapi faida udiya fillah. Mongko nalikane den larani sapa man fillahi ing dalam Allah, mesti dilarani ing dalam belo agamane Allah. Ja'alam kung gawe sapa man fitnatan nasi ing siksane manusa utawa oleh mulasara manusa ning dikne ada gum tegese oleh nglarakno anas lagu maring man ka ada billahi digawe koyok setara siksane Allah fil khaufi tegese ing dalam masalah wedine mindu sange man fayuti agum mongko taat sapa man hum ing anas sing yudunahu akhire fayunafik mongko munafik, fayunafiku mongko munafik atau fayunafiko mongko munafik sapa iki laman. Yen nak kiai sing boten fanatik nahwu biasa bacane fayuti hum fayunafiku, tapi ono kiai sing fanatik maca fayuti agum fayunafiko. Ane ku mun termasuk nahwu sing bulet itu. Dadi ono fak sebab niku sawise iku kudu nasab. Tapi nak umume wong wis ra bulet ndak. Ndak sembulet itu, boten sembulet itu. Pokoke walhasil ana wong iku wis Islam. Pas dekne Islam disiksa mbek wong kafir. Gara-gara disiksa dibetheti dadi kafir meneh. Berarti dekne wedi siksane manusa kaya wedi siksane Allah. Kudune siksane Allah luwih diwedeni yaiku bertahan iman ketimbang ngadepi neraka. Ngadepi siksane manusa dianggap ringan. Tapi ki ana wong iku wis Islam gara-gara diduduki wong kafir terus dadi kafir. Iku padha karo nganggep siksane wong lebih dahsyat ketimbang siksane Allah Subhanahu wa taala. Intine itu keliru besar. Mestinya kan tetap sabar iman, mergo siksane manusa ora bakal nandingi siksane Allah Subhanahu wa taala. Jadi aja sampai kita niku faida udiya fillah ja'ala fitnatan nasi napa ka'adabillah. Tapi wala in lamu qasam wala in ja'a tapi nalikane teko apa nasrun. Apa pertolongan mukminina kedhi pira-pira mukmin mirobika saing pengiran sira. Fagonimu mongko entuk ghanimah sapa mukmin layaku lan naitine ngucap sapa wong iku mau. Budi fatin buang misange layaku lan apa nun rof ya apa rofa litawali nunat krana pompatamane layaku lunna inna kunna ma'akum. Wal wawu lan tin buang apa wawu dhamirul jam'i yaiku dhamir jamak. Wawu layakulun anu dibuang asli kan layakulunan iltika isakinan karena ketemune huruf mati loro. Inna satamne kita iku kunana kita makum serta sira kabeh fil iman ing dalam iman. Fa asyrikuna mongko mbok yo ngekeki sira kabeh. Fa asyrikuna mongko mbok yo ngekeki sira kabeh. Nah ing kita ngekei filoni mati ing dalam ghanimah. Fa asyriku namung kok mbok yo nglibatno kita utawa nyekutokno kita utawa mbagi kita nak ing kita mbagi sira kabeh nak ing kita filoni mati ing dalam ghanimah. Qala ta'ala walisa wala in ja'a nasrum mir rabbika. Awalisa ana ta ora ana sapa apa iku fi alamat dat sing luweh mirsani. Ai bi alimin dik sedat.
sing mirsani niki napa kira Imam Suyuti mirip kira kita gitu dadi layakuluna nganti wawu napa jamak padahal ngarepe wau napa ja'ala fitnatan nasi ngangge napa mufrad faida dia kan mufrad ja'ala ngene napa mufrad tapi pas layakuluna niku napa kudi famir nunun rafi di tahun amsal wal wawu dhamirul apa jam'i ngene iku biasa mawon inna kunna ma'akum qala ta'ala wa lisana tarana sapa Allah iku fa alam iku dat sing luwih pirsa bi alimin iki dat sing pirsa bima kalan perkara fi suduril alamin ing dalam dadane pira-pira wong sak alam kabeh kulubim tegese atine wong sak alam kabeh minal iman sing iman lan nifaq lan nifaq dalam mesti Allah iku pirsa wala lamal laitine temen pirsa sapa Allah alladzina ing wong akeh amanu kang iman sapa ladina fi kulubim kan atine wong akeh wala alaman lan yektine pirsa sapa Allah taala al munafiqina ing pira-pira munafik fa yujazi mongko mal sapa Allah taala al fariqa ini ing kelompok loro wala mutaif lam fil fi'laini dan fi'lore kula mukosam ini kula mukosam wa qala alladziina kafaru. Ini kalau terangkan ini menyangkut tradisi penyiksaan dalam Islam. Terus riyen itu pas Khobab bin Arad, terus adalah beberapa sahabat. Niku teng Mekah, eling-eling ya. Sahabat sing disiksa teng Mekah sinten mawon sing masyhur Bilal, sinten? Bilal, terus Ammar, sinten? Terus Yasir, terus Sumayyah, sinten? Sumayyah. Sing Ammar Yasir mbek sinten? Sumayyah itu sampai mati. Ammar selamat, Bilal ditulung sinten? Abu Bakar. Pokoknya singkat cerita niku ada sahabat ketika Nabi itikaf teng Ka'bah, teng Masjid Haram. Riyen Nabi dia sering itikaf teng Multazam. Ada sahabat usul ya Rasulullah, engkau ini doanya mandi sekali. Engkau itu kalau berdoa pasti mustajab. Pas Nabi itu mutakian itu duduk agak santai. Ya, terus mulai dhisik ulama itu udah biasa duduk di santai. Mulane ulama darani mungkuri kiblat itu tidak makruh, boleh. Tapi kesunatan menghadap kiblat. Tapi tidak usah dibalik, mungkuri kiblat itu makruh. Saya ulang lagi, kesunatan orang berdoa itu madhep kiblat. Tapi kira sadarani nak mungkuri kiblat itu makruh. Kalau kalian ini malah, ngomong kusuk-kusuk, kasus narasi terang bolak-balik. Kesunatan itu mau madhep. Tapi nak mungkuri kiblat, kira sadarani makruh. Wong fae nama kanu fasama nopo, fae nama tualu fasama nopo. Coba. Alasan Imam Nawawi sing aran Syarah Muslim itu, Imam Nawawi sing terkenal sing aran Majmu'. Nabi Ibrahim itu nak teng Baitul Ma'mur, teng ngene Baitul Ma'mur itu portofolio Ka'bah. Jadi gambare Ka'bah persis yang ning langit itu jenenge napa? Baitul Ma'mur. Iku umpama ditarik ke bawah pas Ka'bah, Ka'bah nak ditarik ke atas pas. Lalu Nabi Ibrahim senengane slenden. Slenden maknane gegere ditempelno Baitul Ma'mur. Berarti mungkuri Ka'bah apa madhep Ka'bah? Mungkuri Ka'bah. Lan ngendikane sinten? Imam Nawawi. Dungo kesunatane madhep Ka'bah. Tapi kira sandarane nak mungkuri iku. Kula nate teng Mekah ngamini dungane Syekh Ahmad beliau mungkuri Ka'bah. Kados kula ngeten iki, sampean madhep kiblat, kula madhep wetan. Nggih, beliau ya donga posisi nggih mboten madhep napa kiblat. Dadi eling-eling nggih sunat iku ora usah nggih bertaruh dihukumi napa makruh. Sing wali aneh niku. Pun walhasil Nabi santai-santai ngoten terus Nabi tersinggung langsung berdiri langsung nggih slide duduke terus sempurna buatan duduk santai duka Nabi. Di antara dukane Nabi ngendikan ngeten. Kowe disiksa lagi ngono wae ora sabar. Dhisik wong gara-gara iman itu digoreng. Masih tahu gara-gara iman enggak, Pak? Nabi ngendikan lagi. Wa innar rajula raja apal hadise la yudul lahul miksyar ana sing maca minsyar fi mafraqi ra'si fayasuquhu shikkan wa ma yasuddu dzalika antini dhisik ana wong iman gara-gara iman digeraji mulai ndas sampai ngisor tugel dadi loro iku ya tetep Nabi cipta sing terakhir dan sebagian mereka iman terus alqadu lahu naron wong kafir iku gawe geni ning kubangan kaya sing go boto gobong boten ngobong boto ngobong lho kan batu apa gamping kira tanah sing ngobong batu napa itu kan kubangan kayune gede-gede malah golek sing teles mergo sing awet murup saking gedene napa geni
Wes bariku terus wong sing mukmin dicemplungno, bar dicemplungno diguyu-guyu. Iku ya tetep iman, kowe lagi ditutuki kok giyeger aku kon donga. Nek mulane kadang wong alim jali donga ngamuk ya ono sanate, kowe wae sing ra roh. Nek kula kadang diprotes Gus, kowe wong alim jali donga ngamuk, kowe ora roh sanate ngamuk, aku sing roh. Nabi ku dijaluki donga, wong iman demi iman kadang yo cukup. Kok kadang mung njaluk donga iku faktore kesu. Dan ini sing diceritakan Al-Quran disebut ashabil ukhdud. Sinten? Disebut wassama idzatil burud wal yaumil maw'ud wa syahidi wa masyhud. Qutila ashabul ukhdud annari dzatil waqud idhum 'alaiha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. Dadi wis diobong disiapno, dicemplungno wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. Wis ngono dikeploki diguyu-guyu. Ketika orang Islam ning jero geni kejet-kejet itu dikepoki diguyu-guyu. Wa ma naqum minhum illa ayyuminu billahil azizil hamid. Toh menyiksa mereka hanya berdasar karena disiksa intine ngene lho. Iman dhisik iku anane entuk siksa, ono sing digraji, diobong, iku wae ra kecangkeman koyo kowe. Kowe trimo ngene kecangkeman. Pemenang nek kecangkeman sanggup kurang tambah elek meneh. Tambah afasul fawahis jorok banget. Zaman dhisik dakwah didukui diancam dipateni saiki dakwah disangoni niku cek muni kurang akeh innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, nak goblok aja nemen-nemen, nak ati elek ya aja nemen. Ngono nek jare nggowo liwa al-Islam, jenggo gendera Islam iku gendera masalah iki. Mane wong kudu belajar sejarah. Riyen gara-gara Islam nganti nglakoni napa? Wa ma naqum minhum illa ayyuminu billahil azizil. Lah iku Allah eling terus nanti ning akhirat. Ini iku jemben di antara swargane tiyang mukmin iku di gail lift juga dikai gondola ora roh, pokoke dikai mbok pangeran sing ngatur. Wong-wong mukmin iku sampe dikai hak ndelok wong kafir kejet-kejet ning neraka. Dadi mulane dendam kudu dirawat. Mergo wong mukmin sing ngalami disiksa iku mbek Allah dikai hak nonton wong kafir kejet-kejet ning neraka. Nah disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufariyat hakun alal araiki yang zurun. Mbok piye carane kira usah jajal. Apa didakok ning tuger swarga dikai pengaman kon delok, apa didakok neraka nggawa helikopter diterbangno kon delok. Hasil akhirnya kudu tetep roh. Disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufariyat hakun. Sekarang gantian wong Islam sing delok-delok wong kafir disiksa kejet. Yo guyu kan mantel dhisik. Guyu. Ya sakun maknane guyu banter. Mergo nek wong Arab darani guyu lon ya tabasam. Mane kaya kudu dendam, nek tanggamu sing nyek kowe fakir apa, kudu dendam. Jebule kowe sing mlebu neraka kono swarga. Ya repot. Dendam kudu sukses, dendam kudu apa? Ana ning dunya dinyek melarat, saiki aku nang akhirat sugih. Misale rugen numpak Ferrari wis tanggane sing nyek ning neraka keren ngono. Jebule walian. Ana kena dinyak melarat, dendam terus nganti ke swarga. Kudu ning swarga kowe napa? Sugih. Paham kan yo? Dinyak di bojo elek, buktekno kene swarga di bojo ayu. Ning donya ape poligami ra iso buktekno ning swarga di bojo wae. Paham ya? Jadi dendam niku oleh anak ngoten oleh. Ini dituruti pangeran apa? Fal yaumal ladzina amanu minal kufari napa yadhakun. Mergo Allah niku duka ketika mereka wahum ala ma yaf'aluna bil mu'minina napa syuhud. Wis nyekso cek ndelok pas kejet-kejet diguyu-guyu. Iku sampeyan wong mukmin ya diberi hak ndelok wong kafir sing nyekso. Eling-eling napa alal aro iki napa yang mon kula terus nang. Wa qala alladzina kafaru lan ngucap sapa alladzina kafaru sapa wong kafir lil ladzina amanu maring sing iman. Ittabi'u sabilana anut sira kabeh sabilana ing dalan ingsun dinana tekse anut agama ingsun wal nahwil lan nanggung kita khotoyakum ing salah-salah sira kabeh fitibaina ngem anut kita ingkana tamun ana apa khotoya wong kafir ya kurang ajar wis akeh masuk Kristen ta masuk Yahudi engko soal kowe dianggap salah pangeran aku sing nanggung mletene kemudian sing salah malah siap nanggung kok nek kuna mlete ku ya akeh lan Islam kudu mlete sing sumput ta sumput tok ora sumput wal amru ta amaru bi ma'al khabari kan bi ma'na khabar qala ta'ala wa ma hum hamilina min khotoya min syai
Wa magunan orang note wong kafir iki hamilina kelawan sing gawa kabeh min foto ya sanging pira-pira salah-salah kufar salah-salah wong mukmin min sain saking sithik apa wae. Ora bakal wong kafir iku iso nanggung salah wong Islam. Wong Islam ora salah blas. Malah dekne iku kebebanan salahe mergo dekne napa kafir. Innakum sa'tamne kufar iku lagadi gunung tine goroh kabeh idzalika ing dalam pengucapan wal nahmil khotoyakum. Wala yahmiluna tine bakal nanggung sapa kufar asqalahum ing beban-bebane kufar dhewe auzarohum tegese dosa-dosane kufar. Wa asqalan lan pira-pira beban ma asqalihim sertane bebane sing digawa kufar. Biqaulihim lan pengucape kufar lil mukminina maring pira-pira menit tapi anut sira kabeh sabilana ing dalan kita. Nyata di pulau warai jadi pulau niata korobil Allah. Sampai nak kepengen para pangeran siji nganggo ilmu. Di pulau kalian malah di para pangeran siji kuncinya nganggo apa? Nyata di Syria, di Turki itu banyak orang yang dulu LSM itu tobat. Ketika dia LSM itu, pulau baca ya, dia pembela demokratisasi, pembela hak asasi manusia. Sehingga dia mati-matian kalau acara-acara yang ya kayak itulah, acara-acara membela hak asasi manusia macam-macam. Dia tobatnya itu unik. Suatu saat dia ngaji sama Kiai Lugu itu ya Kiai Soleh yang ngajarkan ikhlas saja. Dong sebenarnya ning akhirat iku sing dijalui tulung yo sing ono. Barang ra ono yo iso nulung. Ngono tok. Dong sebenarnya ning akhirat sing iso nulung barang sing ono. Nek sing ra ono iso nulung wong ra ono. Ya ngono tak bulan baleni. Dong sing iso nulung kowe, yang bisa menolong kamu itu sesuatu yang wujud, bukan yang tidak wujud. Sesuai nangis. Lah sing wujud itu ning akhirat Allah. Kowe ning akhirat golek demokrasi ora ono. Golek kamu ora ono. Mikir Yesus. Mikir terus tobat. Mulane kiai-kiai kita ngajari wong kon iman Allah itu zat sing wajib wujud. Allah itu zat sing wajib. Saya sampai tak berdei. Sebenarnya akhirat itu kowe golek misalnya biro demokrasi, ketemu gak kayak demokrasi. Terus nulung kowe. Orang demo koyo ngono bela HAM apa sampeyan ono napa? Sing ono iku apa? Mulane sing wajib mbok bela hukume Allah Subhanahu. Soal nanti dalam implementasi hukum kowe bela fakir miskin, Islam kota atau bela LSM tertentu itu enggak apa-apa, asal itu karena perintah. Misalnya taruh saja ada penggusuran, kamu bela janda di situ yang fakir. Kowe aja atas nama hak asasi manusia enggak wujud. Kene akhirat mbok goleki ra ketemu alamate. Niati perintah Allah pancen kon bela kaum lemah, tapi motivasinya adalah Allah, karena Allah huwal amir huwan nahi. Allah lang berhak sebagai zat yang merintah kita dan yang melarang kita. Nah saiki wong itu dilupakan itu, bela fakir miskin jari atas nama HAM, demokrasi. Kok lucu, nyebut Allah kok ora gelem. Padahal mulai cilik mondok ngaji nyebut Allah ora gelem. Gara gak keren mergo ora demokratisasi. Nek kowe Islam nyebut Allah jari gak nopo? Enggak apa-apa, pada akhirnya Anda bela tanah yang direbut, yang tidak berhak, kamu bela yang berhak. Tapi aja krono HAM atau apa itu bahasa mereka. Kita terbalik macam Allah menyuruh kita bela kaum yang dido. Nah, sekarang tak wari mana yang kedua ini yang menggembirakan Anda. Yang wajib wujud itu Allah atau liyane Allah? Allah. Nah, termasuk dosa kita ini tidak wajib ada terus. Misalnya kita seneng dunia tahu dosa, itu ora wajib wujud. Jadi soalnya diabaikan sama Allah. Wong ora wajib wujud deh. Jadi soalnya dilangno gampang. Wong trimo dosa. Tapi itu juga amale sampeyan. Ya iso dilangno wong trimo amal. Sing ra iso ilang iku Allah Subhanahu. Amalane hasbunallah wa ni'mal wakil. Iku mulane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mulane la maujuda bi haqqin illa wa ora ana sing wujud hak kecuali Allah. Liyane iku wujud tapi ora. Jadi kita warai mulane kena apa kadang-kadang ngaji dengan Nabi ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah wa in zana wa in sarqa. Wong sing lafadzno la ilaha illallah tetep di swarga senajan tau zina tau nyolong. Iso wae Allah ngilangno barang sing ora wajib wujude iku dosane zina, dosane nyolong. Meskipun kita tetap berusaha semaksimal mungkin menghindari zina dan nyolong.
Tapi kira sadarani wong nak tau nyolong ra bakal mlebu swarga kliru. Mergo nek hukume Allah ora ana nyolong. Nak wong nyepuro ora ana nyolong. Nyolong nak ngene, Ruhin nyolong duit Mustafa 1 juta. Berarti Ruhin larat nyolong duit Mustafa 1 juta sing sugih. Berarti piye? Ruhin nyolong duit. Jajal nak Allah bahasakno. Ruhin kawula aku njupuk duitku. Duitku sing digawa Mustafa dijupuk kawula aku jenenge Ruhin. Kok Ruhin iso Mustafa iso nuntut kok piye? Tak balik bener. Tapi aja kulo kena iki aja. Ruhin nyolong duit Mustafa. Nah ning donya kan dihukum. Ya dihukum diketok tangane mbok dapat penjara, mbok digundul kritinge pokoke dihukum. Ruhin njupuk duit Mustafa. Nah Allah bahasa Nabi, Ruhin kawula aku njupuk duitku sing digawa Mustafa. Aku muni ra apa-apa jare pangeran. Ya wis ra apa-apa. Mustafa ra iso nuntut Gusti piye? Duitku jadi cuma kok jare-jaran ra apa-apa. Kafir ke Mus. Manusa aja duwe-duwe, sing duwe aku pangeran, kowe kecangkeman. Jibro ten kafir mesti langsung diamuk. Akhirnya Mustafa menjemput Gusti kalau ikhlas. Panjen niku, pasti ikhlas ra ikhlas ki duitku jare pangeran. Jadi pangeran nak nyepuro dosa itu gampang banget perkarane hak adami pun iso dibahas ngono. Ya kalau baleni malih. Jadi mulane Nabi Adam itu mbek umat sing nakal itu tetap nangis. Misalnya Nabi Adam Ruhin nyolong sepeda motor Mustafa, putuku nyolong sepeda putuku. Paling ngandani bos mbek dulur semono bebasno wae wong digo dulure kok. Oke. Iku soben sampe ning akhirat yo ora saiki lho. Iku soben eling-eling iku. Mulane Allah nyepuro dosa ku gampang banget senajan to nyolong. Maksudnya mergo cara Allah sing dijupuk itu ya nek Allah ora iso rido. Lah yo ning donya jek ana bahasa Ruhin nyolong duwe Mustafa. Tapi misalnya Allah bahasane biasa ben akhirat. Ruhin kawulaku njupuk duitku. Sing digawa Mustafa. Dadi Ruhin njupuk duitku. Kan gak ono istilah duwe Mustafa. Mergo Allah tak sing wajib wujud, liyane gak iso dilangi. Termasuk ngamal iso dilangi kabeh. Justru iku malah enak, ke swarga menamung fadhole Allah, namung rahmate. Jadi eling-eling iki penting kula aturaken. Dadi kadang-kadang wong kudu perlu ilmu hakikat. Ya gue iling-ilingan. Mulane masyhur niku. Napa wonten wali donga teng multazam. Kula iki apal siire. Ana mutnibun, ana muftiun, ana asi. Antara himun, anta ghafirun. Jadi napa anta afi. Hadihi salah satun bisalah sati wasahliban awsofuhu awsofi. Jadi orang wali itu rada jadab ngomong tentang multazam. Ya Allah, saya ini mudnib, orang yang banyak salah. Saya ini orang yang banyak maksiat, asin. Tapi engkau sifatnya ghafur, engkau sifatnya afi. Afi itu pemaaf. Yakin Gusti boten lucu, nak sifatnya jenengan kalah mbek sifat kula. Jenengan pangeran kok sifatnya kalah mbek sifatnya makhluk. Manane kan ora lucu, misalnya sifat ghafuri Allah tukaran mbek maksiatem jebule menang maksiatem. Lucu apa gak? Menang di kira-kira. Menang hormati pangeran, cerdas ra karuan. Dadi ya. Nah, iya kan ora lucu, misalnya sifatnya Allah kalah mbek sifatnya manusia. Mulane Nabi kadang ngendikan wong sing bar salat subhanallah salasan wa salasin wa hamdalah salasan wa salasin wa kabbar wa salasan summa qala tamamal mi'ah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in ghufirat dzunubahu ghurifirat dzunubuhu wa inkarat istajabatil bahri. Dosane kabeh disepuro senajan to jumlahe sak untuk eskur. Jadi kadang Nabi nangeke rojak nang kawulane wis nenggone umat itu sepuro kabeh gitu. Karena cara Allah ya enteng wae. Tapi masalahnya nek ditakdir seneng dosa larang nglafadzno kalimat iku. Umpama nglafadzno iku ora pas 33 mergo sing gremeng. Ana ana lagi pitu wis gendhi terus. Kula nu curiga yang sing wiridan. Kula kesemengi maca lelo ping 10.000 jebul suat. Satu sing suat sejarah gremono ya wis 100. Jebul 1000 mau 5 menit. 10.000 berarti 5 ping 10, 50 no? Separah. Jadi ini terus demokratisasi HAM itu sesuatu yang tidak
wujud, tidak ada. Artinya itu tidak akan bela Anda di akhirat. Sing wujud itu Allah Subhanahu wa taala. Nah, nak iman ya iman be Allah. Meskipun kita di dunia secara aplikasi misalnya bela kaum yang tertindas. Mergo ya perintah ya Allah digengken bela kaum nopo tertindas. Pokoknya kita harus bela Allah karena Allah itu yang wujud, Allah itu yang menolong kita, bukan yang lain. Nak tauhid itu bahasa ana ngeten iki rumah kotan ini sing ngaji sing Arab mungkin kertas. Ini yang wujud apa? HP kan. Di tangan kanan saya ini apa? HP. Di tangan kiri HP. Kemudian ini tak benturkan, per ya. Benturan itu ada apa enggak? Sampean jawab. Enggak ada, cara ilmu tauhid enggak ada. Kita diajari mulai kecil ilmu kalam enggak ada. Yang ada ini dua HP. Kalau dibenturkan keras jenenge benturan, kalau dipisah jenenge pisah. Lalu kamu cari makhluk jenenge pisah rupane piye? Ya ora ono blok-blok. Nah ini jenenge amrun i'tibariyun. Di dunia itu kan ada, makanya kan neng ilmu tauhid, ilmu kalam ini ono ana darajatil wujud itu arba'atun. Siji wujudan hakikian itu namung Allah tok. Ada wujudan nisbiyan, ada wujudan i'tibariyan, ada wujudan zihniyan atau suwariyan. Seperti ini loh. Yang ada ini dua HP kan. Ini bisa kamu pegang, ini HP, ini ada warnanya, ini kamu pegang. Tak antam no badhe rugen ya loro. Ini wujud. Jenenge wujud. Terus ketika saya dempetkan ini jenenge apa? Dempet, ijtima. Ketika saya pisah jenenge iftira. Lalu pisah ini wujud enggak? Enggak. Ijtima juga enggak. Kowe iso goleki. Ijtima itu rupane ijo. Iftira. Saya kira ono lagi aku. Orang mesti ngono yo HP. Paham ya? Nah, membiarkan manusia beragama itu jenenge demokrasi. Terus demokrasi itu apa? Sing ono wujude ta demokrasi ini? Wonge kan? Demokrasi itu ndak ada. Lah gak ada kok kowe bela-belani nganti mati terus kok sampe nyafati kowe. Nah, bela apa? Meskipun nanti lewat perintah Allah kita bela kaum lemah. Yang mungkin dalam istilah disebut demokrasi. Tapi ning atimu tetap faktore bela. Mergo iku sing lah kadang wong salah paham, wong ora wujud kok digoleki. Mulane nek salat iku ora usah kuwatir gak ditampa. Sing wujud iku kowe. Lah nek ngene iki jenenge rukuk, nek ngene jenenge sujud. Ya sudah seperti itu. Allah menerima kamu, asal sujudnya sahih ya diterima. Tapi kira iso ngandalo sujud. Sujudnya nanti Gusti ya kowe iku sing jenenge sujud. Mulane disatekno siji jenenge masdar, jenenge sajid. Angger wong sing nglakoni sujud jenenge sajid. Ya wis namanya taqabbal wa minal muttaqin denger kowe takwa sujud mesti ditampa. Manane ya kowe iku sing ditampa ora kok sujud ya ora ono. Wong sing ditampa sujud manane ditampa wong iku dilebokno napa? Suwarga. Nah sekarang orang itu mulai tidak tahu itu. Kalau bela demokratisasi seakan-akan ini makhluk wujud yang bisa membela dia, mensafaati dia. Paham tak maksud dia? Jadi eleng-eleng ini semua wujud wahin. HP. Kalau begini namanya kumpul istimak. Kalau gini iftira. Tapi istimak sama iftira ini tidak wujud hakikatnya. Karena ciri utama barang wujud itu bisa dilihat, bisa diraba, bisa dilacak, atau bisa yukol, bisa dinalar. Misalnya Allah tidak kelihatan, tapi kita pasti yakin kalau ada makhluk pasti ada khalik. Nah, aku iso muni istimak itu wujud. Barang endi? Kuwi ana HP, nek tak jejer jenenge wujud. Lah ya wujude endi? Ya apa jejer jenenge? Lah ya wujude. Apa kumpul itu endi? Ya pet HP, lah ya HP ini sing pet. Sing darane kumpul gitu coba. Enggak ada. Ini jenis i'tibari. Ada konsensus bahasa yang kalau gini dinamakan kumpul, kalau gini dinamakan bisa. Tapi dua hal ini sama-sama tidak ada khorijan dalam faktanya. Meskipun ada secara iktibarian, orang akan menganggap itu ada. Mengenai cantik itu ora wujud kan, itu iso wae meyakini bojone cantik. Karena sing darane elek iku terakhir ngono wae. Buktine wong Afrika sing elek ngono iku ya akeh. Miss Afrika diperkosa. Kowe delok iku dikene aku ora turu. Malah ke protes, kok saudarane ayu ku mripate ku piye. Mergo cantik ku napa kan? Itibar. Enggak ukurannya nisbi. Kowe janggal gak kena orang Afrika diperkosa. Kuru hitung kuwi ora. Jare rote udul arep kowe ra gelem. Kono ora gelem ada.
Tapi kan ya aneh kan, kowe orang Afrika misalnya juara Ratu Kecantikan Afrika, kowe delok janggal ora? Gak jawab ya. Kita pokoknya kan di proposal, iso. Ya karena itu nisbi itu kak, sing wujud yo kritingnya iku sing kakon wujud iku wong Afrika. Ayune empo, ayu ora jelas. Mane nak darane bojo melek tenang ae iku nisbi ya. Cara kowe ayu berarti apa? Yo, berarti nek wujud itu bojomu, ayu ora itu ora wujud. Namun misalnya sampean bantah kok ada konsensus kalau seperti itu diarani ayu. Yo ora roh, pokoke ora roh, pokoke agar beda wilayah yo beda napa? Konsensus. Afrika itu cara wong Jawa mungkin wah iku cemah wong kok putih ngono kok sapi. Kalau nanti kenalan wong Papua ngiring-ngiring. Kalau kamu lihat orang putih gimana? Aneh, orang kok putih, kayak liwat saja sapi itu kan putih. Wah, jadi dia aneh, barang putih kok indah, kok aneh. Kesaroi dia putih itu sapi, itu seperti itu repot, terus malah repot. Sesuai kok Madura kabeh cara berpikir, dileng-eleng terus. Ben sampean yakin nih, mulane ulama marai kita kon yakin dat pertama iman ku mbek Allah. Allah iku dat sing wajibin wujud. Dat sing wujude iku wajib. Artinya enggak kebayang layu aqalu maknahu nek Allah iku enggak wujud, itu enggak kebayang. Dengan adanya makhluk yang seperti ini kita pasti yakin khaliknya itu wujud. Kalau nanti berdebat sampai setengah jadab, setengah ini, kalau nanti didebat, dia tengah hati kulo setan sing debat. Kan ketika Kanjeng Nabi niku la yazalu syaiton. Setan itu selalu meridu kamu sehingga mereka sampai pada titik pertanyaan pertama, siapa yang bikin gunung? Kamu jawab Allah. Siapa yang bikin bumi? Kamu jawab Allah. Semuanya kamu jawab Allah. Lalu setan ini membakar hati kamu dengan bertanya, faman khalaqallaha. Lalu Allah sendiri asal usulnya siapa dan yang bikin siapa? Ketika Nabi kalau sudah sampai seperti itu kamu harus berhenti. Aneh, mau kalau suwon sana di TV, nak seneng mangan, nak seneng turu. Kalau setan pengen kayak was-was, boleh wong ngorok kan tadi sesuk cinta ini boleh tangi turu ngopi. Kalau ngopi cinta ini juga mikir BPKB kan bingung deh. Juga atau mikir filsafat Allah mau. Nah itu malah nih uang bingung utang kadang jadi swarga nih. Perkara nih orang mikir Allah. Kalau nak mikir Allah malah kena pikiran setan. Faman khalaqallaha sing gawe Allah itu. Nah kemudian itu terus bertahun-tahun saya punya penyakit seperti itu. Saya lawan terus. Sing iso marekno ayate pangeran. Yen iku tengene ayat am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun. Oke, begini cara sama tak warai ya. Yang bisa jadi faktor itu sesuatu yang wujud apa yang baru wujud. Faktor apa saja? Yang wujud. Sekarang bumi ini kadung wujud. Kalau awal alam ini al-adam, saya ulang lagi ya. Kalau awal alam ini al-adam, sesuatu yang nihilisme atau tidak ada. Kemudian alam ini menjadi ada, berarti Anda mengatakan barang tidak ada menjadi sebab barang yang ada. Itu stres apa tidak? Paham maksudnya? Lah iya, nah alam ini adanya alam dengan tidak ada dulu mana? Kan dulu tidak ada. Tapi ketika dulu udah ada, ini pasti ada di luar alam yang wujud. Itu yang kita yakini Allah yang menjadi faktor wujudnya alam. Terus ono iso wae dhisik ora ono sapa-sapa jujuk alam wujud. Berarti kayak darani barang enggak ada menjadi sebab. Yang ora ono kok jadi. Sesuatu yang enggak ada tentu tidak bisa jadi sebab. Yang bisa jadi sebab hanyalah sesuatu yang ada. Lah yang ini kita sebut Allah, disebut musabbibil asbab, penyebab dari segala sebab. Apalah istilahkan kamu? Kamu istilahkan Allah atau musabbibil asbab atau kausa prima macam-macam. Allah itu musabbibil asbab. Kemudian di Islam Allah musabbibil asbab disebut Allah. Tapi pertama Allah nerangno itu sementing wujud sih. Sing jenenge sebab sementing wujud sih. Am khuliqu min ghairi syai'in. Apakah alam sebanyak ini diciptakan tanpa ada set yang wujud mendahului alam ini? Pasti ada set yang wujud mendahului alam ini. Lah set ini kita sebut Allah. Maksud kul ayyu syai'in akbaru syahadah qulil lah. Paham enggak maksudnya?
Jadi kowe nak kena penyakit ngono lagi ngilangi siji nak kira iso tinggal ngopi mak nggak eling ndas tinggal. Terus sesuai setan ngomongi, setan jenenge sebab itu barang wujud. Nak barang agam ndak ada gak mungkin jadi sebab. Lane goblok melaran ning kene wae aku pituru terus. Ana sing gelem dikeloni kan yo kelon, iso kan ana gelem ya wis iso turu wae terus ungkap-ungkap wis katokan cekak, gak kambenan terus apa? Wis bingung setan ape godho iki piye. Mungkin nak setan wedok kan isin ro ora kambenan. Akhirnya malah ati godho. Mulane kanjeng Nabi yang figur yang luar biasa ya. Jadi ada sahabat yang mengalami itu, Mbak Nabi malah diguyu dingendikani dzaka sorikul iman. Itu nggo iman apik. Tapi kalau ulang jenengan nggih carane ngoten nggih. Pokoke urutane urip ku yakin ana zat sing harus wujud dulu sebelum alam. Ini disebut wajibil wujud napa? Lah wajibil wujud itu apa? Mergo kita akal secerdas apapun akan mengatakan sing jenenge sebab harus sesuatunya itu wujud. Enggak mungkin sesuatu yang enggak ada menjadi sebabnya alam yang ada. Itu disebut amkhuliqu min ghairi syai'in amhumul khaliqun. Wali saluna yang bakal ditakoki sapa ngake yaumul kiamat ing dalem dina kiamat amal sing perkara kang ana sapa ngake daftaruna gawe-gawe sapa ngake. Yang diguna tegese gawe-gawe sapa ngake. Ala wali atas ya Allah. Mereka dimintai tanya soal atau bikin kelan takok sing bentes-bentesno sing meleh-melehno. Jadi orang kafir nanti itu ditanya, tapi orang kok ditanya nopo ditanya yang baik-baik itu tidak ditanya dihardik, di maki-maki. Tak ini umat boleh reso nyukuri. Ditanya tapi ditanya taubat. Tapi kalau orang Islam ditanya Tuhan itu yang baik-baik. Ada takoi. Ben swarga dan rokok ben swarga. Tunjuk ida dari kira kita mulai. Wes nek takoi. Kajian rokok ben. Tapi apik takoi ora napa? Taubat. Fil-filaini dan filur. Tapi nak wong kafir ditakoki soalan apa? Taubihin kelan takok sing bentes-bentesno atau takok sing ngenyek. Ya iku nak manane iku sing ngenyek utawa sing bentes-bentesno napa? Takok tapi napa? Ngece pokoke sing ngene kula ora takok api-apian kok. Jadi orang-orang kafir nanti ditanya tapi soalan apa? Taubihin. Walamu dalam fil-filaini dan filur kulamu kosamin lam kosam. Waktu di falatin juang apa fa'ilu ma apa fa'ile ikilah loro-lorone apa walayah miluna kalian fa'ile wali salina rupanya al-wawu wawu ini mas dewawu wa nunurok ilang wonten periode kados Sayyid Riyen sing alim-alim ngoten niku dhisik kok penak urip. Nuwun sewu wonten tiyang sing ditetir lumpuh ditiliki kanca-kancane, masyaallah jenengan kok lumpuh ngene to. Kancane nangis dekne guyu, aku kok tangisi piye. Baru kaya lumpuh saiki ora iso maksiat, ora iso kelayapan delok dangdut. Dhisik wong penak. Baru kaya lumpuh ora iso delok napa dangdut ora maksiat. Dhisik wong penak. Jadi loro itu dijawab enteng. Saiki iya cuk loro ora iso apa, ora iso golek dhuwit. Bojomu mak ngamus ngono terus bahasan. Bojone ya padha dene cara pandang ya ngono. Mestine ku nek slumpuh bojone alhamdulillah gak iso wayoan, gak iso golek demenan kapok. Wes sekali-kali dilihat sisi apa? Baik positifnya, baiknya boleh pokoknya ora iso kelayaban to. Di saya kok koyo gampang ya jadi ulama, jadi wali. Saya ini daftar uji angel ya. Zaman itu kacau. Dieling-eling wow sing kula eling-eling fatwa oke. Kowe nek ana barang apik, terutama paling peka dalam hidup ini iman be tauhid. Iki kabeh kudu dilakoni fauron. Eling-eling kabeh kudu dilakoni fauron. Jadi misalnya sampean teng kampus, ana kanca non muslim terus kepengen minta diajari Islam, ajari saat itu juga, terutama yang kalimat tauhid. Misalnya, mas saya ingin Islam, coba lah saya diajari Islam. Harus kamu ajari saat itu juga. Ya yang paling gampang, misalnya kalau isanya Indonesia gitu, dengan bahasa apa? Nanti kalau ada komunis seminggu lagi, kapan-kapan, kalau sudah sempat. Kok dia mati di masa itu, kamu harus ikut tanggung jawab. Bagaimanapun, gara-gara mati kafir ini Anda tidak menyelesaikan tugas Anda sebagai orang yang berkesempatan menghilangkan kekafiran.
Paham geleng-geleng. Pokoke kudu napa fauron, kudu napa? Fauron. Mun kula terusaken. Wa minan nasilan iku setengah saking manusa manute wong yaqulu kang ngucap sapa man aman nabillah. Aman na iman kita billahi lan Allah. Sebagian manusa iku komentare sing ngomongé aman nabillah aku iman kelan Allah, tapi faida udiya fillah. Monggo nalikane den larani sapa man fillahi ing dalam Allah, mesti dilarani ing dalam bela agamane Allah. Ja'ala monggo gawe sapa man fitnatan nasi ing siksane manusa. Utawa oleh mulasara manusa ning dikne ada tegese oleh nglarakno anas lagu maring man ka ada billahi digawe koyok setara siksane Allah fil khaufi tegese ing dalam masalah wedine minggu sange man fayuti agu mongko taat sapa man hum ing anas sing yudunahu akhire fayunafik mongko munafik fayunafiku mongko munafik utawa fayunafiko mongko munafik sapa iki laman. Ya nak kiai sing boten fanatik nahwu nggih biasa bacane fayuti hum fayunafiku tapi ono kiai sing fanatik maca fayuti akum fayunafiku. Ane ku mun termasuk nahwu sing bulet itu. Jadi ono fa sebab niku sawise iku kudu nasab. Tapi nak umume wong wis ra bulet ndak sembulet itu boten sembulet itu. Pokoke walhasil ana wong iku wis Islam. Pas dekne Islam disiksa mbek wong kafir. Gara-gara disiksa dibedheti dadi kafir meneh. Berarti dekne wedi siksane manusa kaya wedi siksane Allah. Kudune siksane Allah luwih diwedeni. Iku bertahan iman ketimbang ngadepi neraka. Ngadepi siksane manusa dianggap ringan. Tapi ki ana wong iki wis Islam gara-gara diduduki wong kafir terus dadi kafir. Iku padha karo nganggep siksane wong lebih dahsyat ketimbang siksane Allah Subhanahu wa taala. Intine itu keliru besar. Mestinya kan tetap sabar iman. Mergo siksane manusa ora bakal nandingi siksane Allah Subhanahu wa taala. Jadi aja sampai kita niku faida udiya fillah ja'ala fitnatan nasi napa ka'adabillah. Tapi wala in ja'a wala in lam qasam lamu qasam wala in ja'a tapi nalikane teko apa nasrun. Apa pertolongan mukminina kedhi pira-pira mukmin mirabika saing pangeran sira. Fa gonimu mongko entuk gonimah sapa mukmin layaku lan naitine ngucap sapa wong iku mau. Udifatin buang mimisangi layak kulana pono nurof ya pono rofa litawali nunat krono pompatamanin layak kuluna inna kunna ma'akum wal wawu nanti buang apa wawu domirul jam'i yaiku domir jama wawu layak kuluna dibuang asilkan layak kulunanna iltika isadinan krono ketemune huruf mati lho. Inna saat temen kita iku kunana kita kemakum serta sira kabeh fil iman ing dalam iman. Fa asyrikuna mongko mbok yo ngekeki sira kabeh. Fa asyrikuna mongko mbok yo ngekeki sira kabeh. Na ing kita ngekeki fil mati ing dalam ghanimah. Fa asyrikuna mongko mbok yo nglibatno kita utawa nyekutokno kita utawa mbagi kita na ing kita mbagi sira kabeh na ing kita fil mati ing dalam ghanimah. Qala ta'ala walisa wal inja anasrum mir rabbika. Awale sana ta ora ana sapa apa-apa iku fi alamat dat sing luweh mirsani ai bi alimin dik sedat sing mirsani niki napa kira Imam Suti mirip kira kita ya dadi layak kulunan nganti wawu napa jamak padahal ngarepe wau napa ja'ala fitnatan nasi ngangge napa mufrad faida dia kan mufrad ja'ala gini napa mufrad tapi pas layak kulunan itu napa kudi fami runun rofi di tahun amsal wal wawu dhamirul apa jam'i ya niku biasa mawon inna kunna ma'akum qala ta'ala wa lisana tarana sapa Allah iku be alam iku dat sing luwih pirsa fi alimin iki dat sing pirsa bima kalan perkara fi suduril alamin ing dalam dadane pira-pira sak alam kabeh kulubi tegese atine sak alam kabeh minal iman sing iman ban difakilan difak dalam mesti Allah iku pirsa wala lamal laitine temen pirsa sapa Allah alladzina ing wong akeh amanu kang iman sapa ladina fi qulubihim kan atine wong akeh wala alaman lan yektine pirsa sapa Allah taala al munafiqina ing pira-pira munafik fa yujazi mongko mal sapa Allah taala al fariqa ini ing kelompok loro wala mutaif lam fil filaini dan filore kula mukosam ini kula mukosam wa qala alladzina kafaru ini kula terangaken menyangkut tradisi penyiksaan dalam Islam. Terus riyen itu pas Khobab bin Arad terus ada beberapa sahabat niku teng Mekah eling-eling ya sahabat sing disiksa teng Mekah sinten mawon sing masyhur Bilal sinten
Bilal, terus Ammar, sinten? Terus Yasir, terus Sumayyah, sinten? Sumayyah. Sing Ammar, Yasir mbek sinten? Sumayyah itu sampai mati. Ammar selamat, Bilal ditulung sinten? Abu Bakar. Pokoknya singkat cerita niku ada sahabat ketika Nabi itikaf teng Ka'bah, teng Masjid Haram. Dia Nabi dia sering itikaf teng Multazam. Ada sahabat usul ya Rasulullah, engkau ini doanya mandi sekali. Engkau itu kalau berdoa pasti mustajab. Pas Nabi itu mutakian itu duduk agak santai. Ya, terus mulai dhisik ulama itu udah biasa duduk di santai. Mulanya ulama darani mungkuri kiblat itu tidak makruh, boleh. Tapi kesunatan menghadap kiblat. Tapi tidak usah dibalik, mungkuri kiblat itu makruh. Saya ulang lagi, kesunatan orang berdoa itu madhep kiblat. Tapi kira sadarani nak mungkuri kiblat itu makruh. Kalau balik balik, mau kusuk-kusuk kasus narasi terang balik. Kesunatan itu mau madhep kiblat. Tapi nak mungkuri kiblat kira sadarani makruh. Wong faena makanu fasama napa? Faena matwalu fasama napa? Wajib. Alasan Imam Nawawi sing aran Syarah Muslim itu, Imam Nawawi sing terkenal sing aran Majmu'. Nabi Ibrahim itu nak teng Baitul Ma'mur, teng kene Baitul Ma'mur itu portofolio Ka'bah. Jadi gambare Ka'bah persis yang ning langit itu jenenge napa? Baitul Ma'mur. Iku umpama ditarik ke bawah pas Ka'bah, Ka'bah nak ditarik ke atas tuh pas. Tapi Nabi Ibrahim senengane slenden. Slender maknanya gegere ditemplekno Baitul Ma'mur. Berarti mungkuri Ka'bah apa madhep Ka'bah? Mungkuri Ka'bah. Nane ngendikane sinten? Imam Nawawi. Donga iku kesunatane madhep Ka'bah. Tapi kira sandarane nak mungkuri iku. Wong kula nate teng Mekah ngamini dongane Syekh Ahmad beliau mungkuri Ka'bah. Kados kula ngeten iki, sampeyan madhep kiblat, kula madhep metan. Nggih, beliau ya donga posisi nggih mboten madhep napa? Kiblat. Jadi eling-eling di sunat itu ora usah bertaruh dihukumi apa makruh. Sing wali aneh niku. Pun walhasil Nabi santai-santai ngoten terus Nabi tersinggung langsung berdiri langsung nggih slide duduke terus sempurna mboten duduk santai. Duka Nabi. Di antara dukane Nabi ngendikan ngeten. Kowe disiksa lagi ngono wae ora sabar. Dhisik wong gara-gara iman itu digoreng. Masih tahu gara-gara iman enggak, Pak? Digoreng. Nabi ngendikan lagi. Wa innar rajula raja apal hadise la yudul lahul miksyar ana sing maca minsyar fi mafroqi ra'si fayasuquhu shikban. Wa ma yasuddu dzalika antini. Dhisik iku ana wong iman gara-gara iman digeraji mulai ndas sampai ngisor. Tugel dadi loro. Iku ya tetep Nabi cipta sing terakhir. Dan sebagian mereka iman terus al-qadu lahu naron, wong kafir iku gawe geni ning kubangan. Kaya sing nggo boto, ngobong, boten ngobong boto, ngobong lho kan batu kowe. Gamping. Kira tanah sing nggo ngobong batu napa? Itu kan kubangan kayune gawe gede-gede, malah golek sing teles mergo sing awet. Murup saking gedene napa? Geni. Wes bariku terus wong sing mukmin dicemplungno, bar dicemplungno diguyu-guyu. Iku ya tetep iman, kowe lagi ditutuki kok giyeger aku kon ndonga. Nek mulane kadang wong alim jali donga ngamuk ya ana sanate, kowe wae sing ora roh. Nek kula kadang diprotes Gus, kowe wong alim jali donga ngamuk, kowe ora roh sanate ngamuk, aku sing roh. Nabi ku dijaluki donga, wong iman demi iman kadang yo duka. Kadang mung njaluk donga iku faktore kesu. Dene sing dicritakno Quran disebut ashabil ukhdud. Sinten? Qad wasama idatil burud wal yaumil mau'ud wa syahidi wa masyhud qutila ashabul ukhdud annari datil waqud idhum 'alaiha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. Dadi wis duwe obong disiapno dicemplungno wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. Wis ngono dikeploki diguyu-guyu. Ketika orang Islam ning jero geni kejet-kejet ku dikeploki diguyu-guyu. Wa ma naqum minhum illa ayyuminu billahil azizil hamid. Toh menyiksa mereka hanya berdasar karena si disiksa intinya ngene lho. Iman dhisik iku anane untuk siksa, ono sing digraji, diobong, iku wae ra kecangkeman koyo kowe. Kowe trimo ngene kecangkeman. Pemenang nek kecangkeman sanggup kurang tambah elek meneh.
tambah hasil fawakis jorok banget. Zaman dhisik dakwah didukui diancam dipateni saiki dakwah disangoni niku cek muni kurang akeh innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah nak goblok aja nemen-nemen, nak ati elek ya aja nemen. Ngono tok jare nggowo liwal Islam, jenggo gendera Islam iku gendera masalah iki. Mane wong kudu belajar sejarah. Riyen gara-gara Islam nganti nglakoni apa? Wa mana qaum minhum illa ayyuminu billahil azizil. Lah iku Allah eling terus nanti ning akhirat. Ini iku jemben di antara swargane tiyang mukmin iku di kailif juga dikai gondola ora roh, pokoke dikai mbok pangeran sing ngatur. Wong-wong mukmin iku sampe dikai hak ndelok wong kafir kejet-kejet ning neraka. Dadi mulane dendam kudu dirawat. Mergo wong mukmin sing ngalami disiksa iku mbek Allah dikai hak nonton wong kafir kejet-kejet ning neraka. Nah disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufariyat hakun alal araiki yang durun. Mbok piye carane kira usah jajal. Apa didakok ning tugir swarga dikai pengaman kon delok, apa didakok neraka nggawa helikopter diterbangno kon delok. Walhasil akhirnya kudu tetep roh. Disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufariyat hakun. Sekarang gantian wong Islam sing delok-delok wong kafir disiksa kejet. Yo guyu kan mantel dhisik. Guyu. Ya sakun maknane guyu banter. Mergo nek wong Arab darani guyu lon ya tabasam. Mane kaya kudu dendam nek tanggamu sing nyek kowe fakir apa kudu dendam. Jebule kaya sing mlebu neraka kono swarga. Ya repot. Dendam kudu sukses, dendam kudu apa? Ana ning dunya dinyek melarat. Saiki aku nang akhirat sugih. Misalnya rugen numpak Ferrari tanggane sing nyek ning neraka keren. Jebule walian. Ana kena dinyak melarat, dendam terus nang nganti swarga. Kudu ning swarga kowe napa? Sugih. Paham kan yo? Dinyak di bojo elek, buktekno kene swarga di bojo ayu. Ning donya ape poligami ra iso buktekno ning swarga di bojo akeh. Paham ya? Jadi dendam niku oleh anak ngoten oleh. Ini dituruti pangeran apa fal yaumal ladzina amanu minal kufari napa yathaqun. Mergo Allah niku duka ketika mereka wahum ala ma yaf'aluna bil mu'minina napa syuhud. Wis nyekso cek ndelok pas kejet-kejet diguyu-guyu. Iku sampean wong mukmin ya diberi hak ndelok wong kafir sing nyekso. Ya eling-eling napa alal aro iki napa yang mon kula terus lagi. Wa qala alladzina kafaru lan ngucap sapa alladzina kafaru sapa wong kafir lil ladzina amanu maring sing iman ittabi'u sabilana anu ta sira kabeh sabilana ing dalan ingsun dinana tekse anut agama ingsun wal nahwil lan nanggung kita khotoyakum ing salah-salah sira kabeh fitibaina ngem anut kita ingkana tamun ana apa khotoya wong kafir ya kurang ajar wis akeh masuk Kristen ta masuk Yahudi engko soal kowe dianggap salah pangeran aku sing nanggung mletene wong dene sing salah malah siap nanggung kok dadi nek kuno mlete ku ya akeh lan Islam kudu mlete sing sumput ta mlete tok ora sumput wal amru ta amaru bi ma'al khabari lan bi ma'al khabar qala ta'ala wa ma hum hamilina min khotoya hum min sya wa ma hum lan ora ana te wong kafir iki hamilina kelawan sing gawa kabeh min khotoya hum sanging pira-pira salah-salah kufar salah-salah wong mukmin minisain saking sithik apa wae. Ora bakal wong kafir iku iso nanggung salah wong Islam. Wong Islam ora salah blas. Malah dekne iku kebebanan salahe mergo dekne napa kafir. Innakum sa'tamne kufar iku lakadi gunung titik goroh kabeh fidzalika ing dalam pengucapan wal nahmil khotoyakum. Wala yahmiluna ing bakal nanggung sapa kufar asqala ing beban-bebane kufar dhewe auzarum tegese dosa-dosane kufar. Wa asqalan lan pira-pira beban ma'asqalihim sertane bebane sing digawa kufar dikaulihim lan pengucape kufar lil mukminina maring pira-pira menit tapi anut sira kabeh sabilana ing dalan kita ngaten nggih kula warai niki kula niat takhorobil Allah sampeyan nek kepengin para pangeran siji nganggo ilmu kula baleni malih pokoke para pangeran siji kuncine nganggo napa ngaten. Di Syria, di Turki itu banyak orang yang dulu LSM itu tobat. Ketika dia LSM itu, pulang baca ya, dia pembela demokratisasi, pembela hak asasi manusia.
Sehingga dia mati-matian kalau acara-acara yang ya kayak itulah, acara-acara membela hak asasi manusia macam-macam. Dia tobatnya itu unik. Suatu saat dia ngaji sama Kiai Lugu. Kiai Lugu itu ya Kiai Soleh yang ngajarkan ikhlas saja. Dong sebenarnya ning akhirat. Iku sing dijaluk itu ulung yo sing ono. Barang ra ono yo iso nulung. Ngono tok. Dong sebenarnya ning akhirat sing iso nulung barang sing ono. Nek sing ra ono iso nulung wong ora ono. Yo ngono tok bolan baleni. Dong sing iso nulung kowe yang bisa menolong kamu itu sesuatu yang wujud, bukan yang tidak wujud. Sesuai nangis. Lah sing wujud itu ning akhirat Allah. Kowe ning akhirat golek demokrasi ora ono. Golek ilmu ora ono. Mikir sesuai. Mikir terus tobat. Mulane kiai-kiai kita ngajari wong kon iman Allah itu zat sing wajib wujud. Allah itu zat sing wajib. Saya sampai tak bedheki. Sebenarnya akhirat itu kowe golek misalnya biro demokrasi, ketemu gak kayak demokrasi. Terus nulung kowe. Orang demo kaya ngono bela HAM apa sebenarnya ono napa? Sing ono iku apa? Mulane sing wajib bela hukume Allah Subhanahu. Soal nanti dalam implementasi hukum kowe bela fakir miskin, Islam kota atau bela LSM tertentu itu enggak apa-apa, asal itu karena perintah Allah. Misalnya taruh saja ada penggusuran. Kamu bela janda di situ yang fakir. Kowe aja atas nama hak asasi manusia enggak wujud. Kene akhirat mbok goleki ra ketemu alamate. Niati perintah Allah pancen kon bela kaum lemah, tapi motivasinya adalah Allah, karena Allah huwal amir huwan nahi. Allah lah berhak sebagai zat yang merintah kita dan yang melarang kita. Nah saiki uang itu dilupakan itu, bela fakir miskin dari atas nama HAM, demokrasi. Kok lucu, nyebut Allah kok ora gelem. Padahal mulai cilik mondok ngaji nyebut Allah ora gelem. Gara gak keren, mergo ora demokratisasi. Nek kowe Islam nyebut Allah dari gak nopo? Enggak apa-apa, pada akhirnya Anda bela tanah yang direbut, yang tidak berhak, kamu bela yang berhak. Tapi aja krono HAM atau apa itu bahasa mereka, kita terbalik macam Allah menyuruh kita bela kaum yang dido. Nah, sekarang tak wari mana yang kedua ini yang menggembirakan Anda. Yang wajib wujud itu Allah apa liyane Allah? Allah. Nah, termasuk dosa kita ini tidak wajib ada terus. Misalnya kita seneng dunia tahu dosa, itu ora wajib wujud. Jadi soalnya diabaikan sama Allah. Wong ora wajib wujud. Jadi soalnya dilangno gampang. Wong trimo dosa. Tapi itu juga amale sampeyan. Ya iso dilangno wong trimo amal. Sing ra iso ilang iku Allah Subhanahu. Amalane hasbunallah wa ni'mal wakil. Iku mulane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mulane la maujuda bi haqqin illa wa ora ana sing wujud hak kecuali Allah. Liyane iku wujud tapi ora hak. Jadi kita warai mulane karena apa kadang-kadang ngaji dengan Nabi ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah wa in zana wa in saraq. Wong sing lafadzno la ilaha illallah tetep di swarga senajan tau zina tau nyolong. Iso wae Allah ngilangno barang sing ora wajib wujude iku dosane zina, dosane nyolong. Meskipun kita tetap berusaha semaksimal mungkin menghindari zina dan nyolong. Tapi kira usah darani wong nak tau nyolong ra bakal mlebu swarga kliru. Mergo nek hukume Allah ora ana nyolong. Nek Allah nyepuro ora ana nyolong. Nyolong nang ngene, Ruhin nyolong duit Mustafa 1 juta. Berarti Ruhin larat nyolong duit Mustafa 1 juta sing sugih. Berarti piye? Ruhin nyolong duit. Jajal nek Allah bahasakno. Ruhin kawulaku jupuk duitku. Duitku sing digawa Mustafa dijupuk kawulaku jenenge Ruhin. Kok Ruhin iso Mustafa iso nuntut to piye? Tak balik meneh. Tapi aja kulo kene iki aja. Ruhin nyolong duit Mustafa. Nah ning donya kan dihukum. Ya dihukum diketok tangane buat dapat penjara, buat digundul keritingnya, pokoknya dihukum. Ruhin jupuk duit. Nah Allah bahasa Arab Ruhin kawulaku jupuk duitku sing digawa Mustafa. Aku muni ra apa-apa jare pangeran. Ya wis ra apa-apa. Mustafa ra iso nuntut Gusti piye? Duitku dijual kok jare-jaran ra apa-apa. Kafir ke Mus. Manusa aja duwe-duwe, sing duwe aku pangeran, kowe kecangkeman. Jibril ten kafir mesti langsung diamu. Akhirnya Mustafa menjemput Gusti kalau ikhlas. Panjen niku, "Masih ikhlas ra ikhlas iki duitku jare pangeran." Jadi pangeran nak nyepuro dosa itu gampang banget perkarane
hak adami pun iso dibahas ngono. Ya kalau baleni malih. Jadi mulane Nabi Adam itu mbek umat sing nakal itu tetap nangis. Misalnya Nabi Adam roh-rohin nyolong sepeda motor Mustafa, putuku nyolong sepeda putuku. Paling ngandani bos mbek dulur semono bebasno wae wong digo dulure kok. Oke. Iku soben sampai ning akhirat lho ora saiki lho. Iku soben eling-eling iku. Mulane Allah nyepuro dosaku gampang banget senajan to nyolong. Maksudnya mergo cara Allah sing dijupuk itu ya nek Allah ora iso itu. Lah yo ning donya aja ana bahasa mungkin nyolong duwe Mustafa. Tapi misalnya Allah bahasano biasa ben akhirat. Ruhin kaulaku njupuk duitku. Sing digawa Mustafa. Dadi ruhin njupuk duitku. Kan gak ono istilah duwe Mustafa. Mergo Allah tak sing wajib wujud, liyane gak iso dilangi, termasuk ngamal iso dilangi kabeh. Justru iku malah enak, Gus warga menamu fadhole Allah, namun rahmate. Jadi eling-eling iki penting kula aturaken. Dadi kadang-kadang wong kudu perlu ilmu hakikat. Ya gue iling-ilingan. Mulane masyhur niku. Napa wonten wali donga teng multazam. Kula jek apal siire. Ana muznibun, ana mukhtiun, ana asi. Anta rohimun, anta ghafirun. Jadi napa anta afi. Hadihi salah satun bisalah sati wasahliban awsofuhu awsofi. Jadi orang wali itu rada jadab dungo tentang multazam. Ya Allah, saya ini mudnib, orang yang banyak salah. Saya ini orang yang banyak maksiat, asin. Tapi engkau sifatnya ghafur, engkau sifatnya afi. Afi itu pemaaf. Yakin Gusti boten lucu, nak sifatnya jenengan kalah mbek sifat kula. Jenengan pangeran kok sifatnya kalah mbek sifatnya makhluk. Manane kan ora lucu, misalnya sifat ghafuri Allah tukaran mbek maksiatem jebule menang maksiatem. Lucu apa gak? Menang di kira-kira. Menang hormati pangeran, jadi cerdas ra karuan. Dadi ya. Nah, iya kan ora lucu, misalnya sifatnya Allah kalah mbek sifatnya manusia. Mengenai Nabi kadang ngendikan wong sing bar salat subhanallah salasan wa salasin wa hamdahu wa salasan wa salasin wa kabar wa salasan summa qala tamamal mi'ah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in ghufirat dzunubuhu wa inkarat istajabatil bakhri. Dosane kabeh disepuro senajan to jumlahe sak untuk eskur. Jadi kadang Nabi nang ngekeki rojak teng kawulan wis nenggone umat wis sepuro kabeh. Karena cara Allah ya enteng wae. Tapi masalahnya, nak istiqdir seneng dosa, nggak larang ngelafatno kalimat iku. Umpama ngelafatno iku rapas 33 mergo sampe gremeng. Ana lagi pitu wis gendhi. Terus kula nu curiga tiyang-tiyang sing wiridan. Kula Gus semengi maca lelo ping 10.000 jebul suwat. 100 sing suwat sejarah gremono ya wis apa? 100. Jebul 1000 mau 5 menit. 10.000 berarti 5 ping 10, 50 no. Parah. Jadi ini terus demokratisasi HAM itu sesuatu yang tidak wujud, tidak ada. Artinya itu tidak akan bela Anda di akhirat. Sing wujud itu Allah Subhanahu wa taala. Lain nak iman be iman be Allah. Meskipun kita di dunia secara aplikasi misalnya bela kaum yang tertindas. Mergo ya perintah Allah digengken bela kaum nopo tertindas. Pokoknya kita harus bela Allah karena Allah itu yang wujud, Allah itu yang menolong kita, bukan yang lain. Nak tauhid itu bahasa orang ini rumah hotel ini sing ngaji sing Arab mungkin kertas. Ini yang wujud apa? HP kan. Di tangan kanan saya ini apa? HP. Di tangan kiri HP. Kemudian ini tak benturkan, per. Ya. Benturan itu ada apa enggak? Sampai jauh. Enggak ada. Cara ilmu tauhid enggak ada. Kita diajari mulai kecil ilmu kalam enggak ada. Yang ada ini 2 HP. Kalau dibenturkan keras jenenge benturan. Kalau dipisah jenenge pisah. Lalu kamu cari makhluk jenenge pisah rupane piye? Ya ora ono blok-blok. Nah ini jenenge amrun i'tibariyun. Di dunia itu kan ada, makanya kan neng ilmu tauhid, ilmu kalam ini ono alane. Darajatil wujud itu arba'atun. Siji wujudan hakikian niku namung Allah tok. Ada wujudan nisbiyan, ada wujudan i'tibariyan, ada wujudan dzihniyan atau suwariyan. Seperti ini loh. Yang ada ini 2 HP kan. Ini bisa kamu pegang, ini HP, ini ada warnanya, ini kamu pegang. Tak antam nobar rugen ya loro. Ini wujud. Jadinya wujud. Terus ketika saya dempetkan, ini jadinya apa?
dempet, ijtima. Ketika saya pisah jenenge iftiraq. Lalu pisah ini wujud enggak? Enggak. Ijtima juga enggak. Kowe iso goleki. Ijtima itu rupane ijo. Iftiraq. Saya kira ono lagi mlaku-mlaku. Ora mesti ngono yo HP. Paham ya? Nah, membiarkan manusia beragama itu jenenge demokrasi. Terus demokrasi itu apa? Sing ono wujude ta demokrasi ini? Wonge kan? Demokrasi itu enggak ada. Lah enggak ada kok kowe bela-belani nganti mati terus kok sampe nyafati kowe. Nah, bela apa? Meskipun nanti lewat perintah Allah kita bela kaum lemah. Yang mungkin dalam istilah disebut demokrasi. Tapi ning atimu tetap faktore bela. Mergo iku sing lah kadang wong salah paham, wong ora wujud kok digoleki. Malah nek salat iku ora usah kuwatir gak ditampa. Sing wujud iku kowe. Lah nek ngene iki jenenge rukuk, nek ngene jenenge sujud. Ya sudah seperti itu. Allah menerima kamu, asal sujudnya sahih ya diterima. Tapi kira iso ngandalo sujud. Sujud enti Gusti ya kowe iku sing jenenge sujud. Mulane disatekno siji jenenge masdar, jenenge sajid. Angger wong sing nglakoni sujud jenenge sajid. Ya wis nama ya taqabbal wa minal muttaqin nek kowe takwa sujud mesti ditampa. Manane ya kowe iku sing ditampa ora kok sujud ya ora ono. Sing ditampa sujud manane ditampa wong iku dilebokno napa? Suwarga. Nah sekarang orang tuh mulai tidak tahu itu. Kalau bela demokratisasi seakan-akan ini makhluk wujud yang bisa membela dia, mensyafaati dia. Apa maksudnya? Jadi eleng-eleng ini wujud wahin. HP. Kalau begini namanya kumpul istima. Kalau gini iftiraq. Tapi istima sama iftiraq ini tidak wujud hakikatnya. Karena ciri utama barang wujud itu bisa dilihat, bisa diraba, bisa dilacak, atau bisa yukol, bisa dinalar. Misalnya Allah tidak kelihatan, tapi kita pasti yakin kalau ada makhluk pasti ada khalik. Nah, aku iso muni istimewa itu wujud. Barang endi? Kowe ana HP, nek tak jejer jenenge wujud. Lah ya wujud endi? Ya apa jejer jenenge? Lah ya wujude. Apa kumpul itu endi? Ya pet HP, lah ya HP ini sing pet. Sing darane kumpul gitu coba. Enggak ada. Ini jenis iktibari. Ada konsensus bahasa yang kalau gini dinamakan kumpul, kalau gini dinamakan bisa. Tapi dua hal ini sama-sama tidak ada khorijan dalam faktanya. Meskipun ada secara iktibarian, orang akan menganggap itu ada. Mengenai cantik itu orang wujud kan, itu iso wae meyakini bojone cantik. Karena sing darane elek iku terakhum ngono wae. Buktine wong Afrika sing elek ngono iku ya akeh. Miss Afrika diperkosa. Kowe delok iku dikene aku ora turun. Mau ke protes kok saudarane ayu ku mertatu iki. Mergo cantik ku napa ben? Itibar. Enggak ukurannya nisbi. Kowe janggal gak ana orang Afrika diperkosa. Kuru hitung kuwi ora. Jare roke udul arep kowe ora gelem. Kono ora gelem padahal. Tapi kan yo aneh kan, ke orang Afrika misalnya juara ratu kecantikan Afrika, kowe delok janggal ora? Gak jawab ya. Pokoknya kan diperkosa. Ya karena itu nisbi itu kan sing wujud yo kritinge iku sing kapan wujud iku wong Afrika. Ayune empo, ayu ora jelas. Mane nek darane bojo melek tenang ae iku nisbi. Cara kowe ayu berarti apa? Yo, berarti sing wujud itu bojomu, ayu ora itu ora wujud. Namun misalnya sampean bantah kok ada konsensus kalau seperti itu diarani ayu. Yo ora roh, pokoke ora roh, pokoke agar beda wilayah yo beda napa? Konsensus. Afrika itu cara wong Jawa mungkin wah iku cemeh apa wong kok putih ngono kok sapi. Kalau nanti kenalan be wong Papua ngiring-ngiring. Kalau kamu lihat orang putih aneh, orang kok putih kayak liwat saja sapi itu kan putih. Wah, jadi dia aneh barang putih kok indah kok aneh jaran. Kesarane dene putih ku sapi itu seperti itu repot terus malah repot. Sesuai kok Madura kabeh cara berpikir terus. Direng-eleng ya terus ben sampean yakin ya, mulane ulama marai kita kon yakin dat pertama iman ku mbek Allah. Allah iku dat sing wajibin
wujud. Zat sing wujude iku wajib. Artinya enggak kebayang layu aqalu maknahu nak Allah itu enggak wujud, itu enggak kebayang. Dengan adanya makhluk yang seperti ini kita pasti yakin khaliknya itu wujud. Kalau nanti berdebat sampai setengah jadab, setengah ini, kalau nanti didebat, dia tengah hati kulo setan sing debat. Kan ketika Kanjeng Nabi niku la yazalu syaiton. Setan itu selalu meridu kamu sehingga mereka sampai pada titik pertanyaan pertama, siapa yang bikin gunung? Kamu jawab Allah. Siapa yang bikin bumi? Kamu jawab Allah. Semuanya kamu jawab Allah. Lalu setan ini membakar hati kamu dengan bertanya, faman khalaqallaha. Lalu Allah sendiri asal usulnya siapa dan yang bikin siapa? Ketika Nabi kalau sudah sampai seperti itu kamu harus berhenti. Memang kalau suwon sana lihat TV, nak seneng mangan, nak seneng turu. Kalau setan pengen was-was, boleh wong ngorok kan tadi sesuk cinta ini boleh tangi turu ngopi. Bar ngopi cinta ini boleh mikir BPKB kan bingung deh. Boleh atau mikir filsafat Allah mau. Nah itu malahnya uang bingung utang kadang jadi swargane. Perkara ini orang mikir Allah. Kalau nak mikir Allah malah kena pikirannya setan. Faman khalaqallaha sing gawe Allah itu. Nah kemudian itu terus bertahun-tahun saya punya penyakit seperti itu. Saya lawan terus. Sing iso marekno ayate pangeran. Yen iku tengene ayat am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun. Oke, begini cara sama tak warai ya. Yang bisa jadi faktor itu sesuatu yang wujud apa yang ghairu wujud. Faktor apa saja? Yang wujud. Sekarang bumi ini kadung wujud. Kalau awal alam ini al-adam, saya ulang lagi ya. Kalau awal alam ini al-adam, sesuatu yang nihilisme atau tidak ada. Kemudian alam ini menjadi ada, berarti Anda mengatakan barang tidak ada menjadi sebab barang yang ada. Itu stres atau tidak? Faham maksudnya? Lah iya, nah alam ini adanya alam dengan tidak ada dulu mana? Kan dulu tidak ada. Tapi ketika dulu udah ada, ini pasti ada di luar alam yang wujud. Itu yang kita yakini Allah yang menjadi faktor wujudnya alam. Terus Allah iso wae dhisik ora ono sapa-sapa jujuk alam wujud. Berarti kayak darani barang enggak ada menjadi sebab. Lah ora ono kok dadi. Sesuatu yang enggak ada tentu tidak bisa jadi sebab. Yang bisa jadi sebab hanyalah sesuatu yang ada. Lah yang ini kita sebut Allah, disebut musabbibil asbab, penyebab dari segala sebab. Apalah istilahkan kamu? Kamu istilahkan Allah atau musabbibil asbab atau kausa prima macam-macam. Enggak, Allah itu musabbibil asbab. Kemudian di Islam Allah musabbibil asbab disebut Allah. Tapi utama Allah nerangno itu sementing wujud sik. Sing jenenge sebab sementing wujud sik. Am khuliqu min ghairi syai'in. Apakah alam sebanyak ini diciptakan tanpa ada sek yang wujud mendahului alam ini? Pasti ada sek yang wujud mendahului alam ini. Lah sek ini kita sebut Allah. Maksud kul ayyu syai'in akbaru syahadah qulil lah. Paham sing maksudnya? Jadi kowe nak kena penyakit ngono oleh ngilangi siji nak kira iso tinggal ngopi mak ngene ngene tinggal. Terus sesuai setan ngomongi, setan jenenge sebab itu barang wujud. Nak barang adam ndak ada, gak mungkin jadi sebab. Mane goblokem leren ning kene wae, aku pituru terus. Ana sing gelem dikeloni kan yo kelon, iso kan ana gelem ya wis iso turu wae terus ungkap-ungkap wis katokan cekak, gak kambenan terus apa? Wis bingung setan ape godho iki piye. Kemudian setan wedok ngisen ro ora kambenan. Akhirnya malah ra digodho. Mulane Kanjeng Nabi dan figur yang luar biasa ya. Jadi ada sahabat yang mengalami itu, Mbak Nabi malah diguyu dingendikani dzaka soriful iman. Itu nggo iman apik. Tapi kalau ulang jenengan carane ngoten. Pokoke urutane urip ku yakin ana zat sing harus wujud dulu sebelum alam. Ini disebut wajibil wujud napa? Lah wajib wujud itu Allah. Mergo kita akal secerdas apapun akan mengatakan sing jenenge sebab harus sesuatunya itu wujud. Nggak mungkin sesuatu yang nggak ada menjadi sebabnya alam yang ada. Itu disebut am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun. Wali saluna yang bakal ditakoki sapa ngake yaumul kiamat ing dalem dina kiamat amal sing perkara kang ana sapa ngake daftaruna gawe-gawe sapa ngake.
yang diguna tegese gawe-gawe sapa ngake ala wong atas Allah. Mereka dimintai tanya soal atau bikin kelan takok sing bentes-bentesno sing meleh-melehno. Jadi orang kafir nanti itu ditanya, tapi orang kok ditanya nopo ditanya yang baik-baik itu tidak ditanya dihardik, di maki-maki. Terus tak ini umat harus beli reso nyukuri. Ditanya tapi ditanya taubat. Tapi kalau orang Islam ditanya Tuhan itu yang baik-baik. Ada takoi. Ben swarga tan rokok ben swarga. Tunjuk ida dari kiro ketemu ya wis nek takoi. Kajetan rokok ben. Tapi apik takoke ora napa? Taubat. Fil-filaini dan filur. Tapi nak wong kafir ditakoki soalan apa? Taubihin kelan takok sing bentes-bentesno atau takok sing ngenyek. Ya iku nak manani sing ngenyek utawa sing bentes-bentesno napa? Takok tapi napa? Ngece pokoke sing ngene kula ora takok api-apian. Jadi orang-orang kafir nanti ditanya tapi soalan apa? Taubihin. Walamu dalam fil-filaini dan filur iku lamu kosamin lam kosam. Waktu di falan tidbang apa fa'ilu ma apa fa'ile ikilah loro-lorone apa walayah miluna kalian fa'ile walisalina rupanya al-wawu wawu ini mas dewawu wa nunurok ilah